Bismillahirrahmanirrahim. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikmah. Innallaha kana latifan khabira. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat. Was-sadiqina was-sadiqati was-sabirina was-sabirati wal khashiina wal khashi'at. Wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was-sha'imina was-sha'imat. Was-sha'imati wal hafidhina furujahum wal hafidhati wadh-dhakirina Allaha katsiran wadh-dhakirat. A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Wazkurna lan ilingono sira kabeh, ilingo sira kabeh. Iki perintah teng garwa-garwane Kanjeng Nabi. Garwane Nabi kon eling-eling mak ing perkara yutla kang den waca apa mak diwaca fi buyutikunna ing dalem omah-omah sira kabeh. Min ayatillahi sanging pira-pira ayat-ayate Allah utawa ketentuan-ketentuane Allah. Ayat Qur'ani tegese Qur'an. Wal hikmati lan eling hikmah. Manane ay sunnati tegese sunnah. Sunnah niku hadis to ketentuane Rasulullah. Inna wa satuna Allah kana ana sapa wa latifan dan sekelas bi auliyahi lan pira-pira kekasih Allah. Khabiron tur dat sing bijak utawa sing maha bijak bijami khalqi lan sekabian makhluk ya Allah. Innal muslimina satune pira-pira Islam lanang wal muslimat lan Islam wedok wal mukminin mukmin lanang wal mukminat lan mukmin wedok wal qanitin lan wong sing taat lanang wal qanitat lan wong wedok sing taat. Ayil mutiati tegese pira-pira wadon kang taat wasadiqina sing jujur wasadiqat lan wong wedok sing jujur fil iman ing dalam iman. Wasabina sing sabar wasabirat lan wong wedok sing sabar sabari ala taati atas sing lakoni taat. Wal khasyiina lan wong sing khusyuk ayin mutawaddiin tegese sing duwe tawadhu. Al khasyiat lan wong khusyuk wedok putri wal mutasaddiqin lan wong sing sedekah lanang wal mutasaddiqat lan wong sing sedekah putri waso ini lan wong sing lanang poso waso imat wong wedok sing poso wal hafidin lan wong lanang sing jaga furujahum ing kemaluane para hafidin wal hafidat lan wong wedok sing jaga anil harami sange haram wa dzakirina lan wong sing eling kabeh Allah ing Allah katsiran lan akeh wa dzakirat lan wong sing wedok sing eling. Wong kabeh iku aadha iku nyediakno sapa Allah lahum maring kabeh maghfiratan ing disepuro. Disepuro lil maasi krana pira-pira maksiate. Wa ajran ing ganjaran aziman kang gedhe ala taati ing atase. Wa makana lan ora berhak utawa ora patut di mukminin kedhi wong mukmin lanang wala mukminatin lan ora berhak kedhi wong wedok. Ida qada nalikane segala keputusan sapa Allah wa rasuluhu lan utusane Allah gawe amron ing keputusan ing siji perkara. Apa sing rasa ijo apa ayakuna yen to ana antakuna yen to ana kita iklanta antakuna wal ya ilan ya ayakuna lahum kedhe kabeh apa al khiyaratu apa pilihan ayi ikhtiaru dikse pilihan. Wong mukmin lanang cek wedok ketika Allah dan Rasul telah memutuskan satu hal mereka tidak punya pilihan kudu nurut sami'na wa ata'na min amrihim saking urusan mereka sendiri. Mereka gak oleh milih khilafa amrihi ing khilafa amrillahi ing bedani keputusannya Allah wa rasulihi lan utusannya Allah. Kita ini cocok ra cocok nek Allah ngendikan itu cocok. Ora paham lah ya gue paham. Kok itu kudu napa? Cocok. Nyata niki penting sangat. Misalnya gini. Orang kalau zina setelah berkeluarga jenenge zina muhsan. Ya, orang setelah berkeluarga jenenge zina muhsan. Dalam hukum Islam itu kan dirajam. Ya tentu ada syaratnya, misalnya ada saksinya atau ada pemerintahan Islam, terus macam-macam lah. Oke, mungkin dalam Indonesia itu nggak ada rajam, nggak ada kisos, nggak ada potong tangan karena Indonesia itu nggak memperlakukan hukum Islam. Tapi setidaknya kita yakin, andaikan betul ada kisos. Tentu pembunuhan nggak segampang ini terjadi di mana-mana, karena tahu hukumnya apa? Kisos. Juga sama, misalnya ada rajam, mungkin selingkuh nggak sebanyak ini, karena takut apa? Rajam. Nah, itu namanya
Kita tidak punya nyali melakukan rajam, tidak punya nyali melakukan kisos, tapi kita tahu betul ikrar bahwa cara itu terbaik untuk menekan pembunuhan dan menekan apa? Berzina. Itu lumayan. Timbang wis orang lakoni muni itu hukum jadul, itu zaman dulu gak relevan, malah utak semper, bang. Wis ora iso nglakoni kecangkeman. Nah, itu yang penting kita tidak seperti itu. Paham ya? Terus kula suwun sangat panjenengan dan seneng kula kepengin selamat teng akhirat. Kowe nak hukume Allah niku imani, senajan to kowe ora cocok. Ora cocok ku oleh. Jenenge ora cocok. Terus kowe kembantah, ora cocok ambek Allah. Lah kowe apa wali? Kowe misale kon salat zuhur wae turu karepmu mek yo gremeng. Gayamu ana adzan alhamdulillah, sini kan yo gremeng. Cuma dipaksa itu dilatih. Lane Allah dawuh kutiba alaikumul qital. Allah ya pirsa wa huwa kurhul lakum. Gak apa-apa ana perintah Allah kira cocok ora apa-apa, tapi ra cocok sing gawan nafsu, tapi akal kita cocok. Kayak sedekah. Mungkin nafsu kita ora cocok ngomong duit kalong, tapi akal kita cocok karena kita berharap ganjaran teng akhirat. Terus no. Pokoknya ra cocok lah. Tapi akal kita cocok. Jadi sing ra cocok itu gawan nafsu, nggih napa? Gawan nafsu. Tapi setelah itu kita cocok secara akal. Bisa ulang lagi, kita cocok secara napa? Akal karena agama ini dikaumi yakilun bagi mereka sing duwe napa? Akal. Mau misale kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Wong iku wajib membela diri, bela-belani Islam, nah Islam diserang wong liya. Kewajiban perang iku Allah ya pirsa aku ora seneng. Wes, kalau nanti ngomong ini di kajian di pondok kajian didengar orang banyak karena ukuran ilmu itu didengar orang banyak. Misalnya kayak ini nyata, tak bedheki nak kepengen iman waras kados kula. Kowe ape dibaca Abu Jahal. Ya, dibaca Abu Jahal. Ya wis melaratlah bojomu judes lah uripe ora duwe masa depan. Terus ape dibaca Abu Jahal. Kowe seneng diperintah Allah ngongkon nglawan apa kon nyerah? Dia jawab. Seneng kon nglawan, mergo di potensi kowe menang. Berarti perintah wajib perang justru bagus dong. Masa ada musuh kita diwajibkan ngalah malah lara kabeh. Paham ya? Lah setidaknya kita cukup punya akal untuk melogika kenapa sih wajib perang kalau ada kafir harbi. Saiki misalnya ono bajingan digundal. Apa bacok kue, terus Allah mending ini. Aja walas cung menengahi. Ambek wajib wani, ke milih perintah dia. Wajib wani. Lah terus akhirnya akalmu iso nampa kenapa kita wajib wani, wajib perang dalam konteks kafir hati. Ke zaman teroris syarat amun-amun ngono kok dianggap wajib no perang malah itu. Anggap densus gitu. Wah, gitu. Gak mesti dalam konteks yang kita harus perang. Misalnya Indonesia dijajah Belanda. Terus Kanjeng Nabi misalnya cek sugeng nih, cung ngalah wae. Milih ndi perintah wajib wani, ki milih ndi? Wajib wani. Lha iku jenenge akal. Kita tahu secara akal dalam konteks tertentu memang wajib perang. Tapi wa huwa kurhul lakum Allah ya pirsa kowe ora pati seneng. Seneng yo turu kelon. Terus urip ora ono apa-apa, mangan bakso, mangan bakmi. Ana perang negara ana sing mikir urip damai, bojo nrima. Yo ora ono donya ngono. Kesunatan wong wedok ku judhe. Malah perlu diperiksa sama idiot tapi ora iso ngamuk. Nah, bojomu ngamukan berarti emosinya bagus. Salah kira ngasih lo duit kok diamuk ya bagus. Paham ya? Artinya normal lah. Seneng duit normal. Misalnya seneng larat malah aneh. Mas, larat kowe awas nak sugih. Ki bojo ngono siap to ora? Ayo jawab. Ki bojo saking awas pas kena sugih. Kudu larat ngene bojo segil wae. Kowe siap di bojomu. Gak siap kan? Paham ya? Jadi yang kita alami sekarang itu semuanya baik-baik saja. Ya tak warai ya. Jadi Allah itu berso nak jenenge wong jubilatil qulub ala kurhil kita wa ala kurhi itimaril awamir kabeh. Pak itu ra seneng barang sing perintah. Wong diperintah tok iku wis ora seneng, mergo ono sing membawa. Tapi isiku kersane pangeran sebut khuffatil jannah bil makari swarga itu dikepung mbek sesuatu yang kamu tidak senang. Tapi gak senang bawaan nafsu. Tapi nafsu ini bisa dilawan dengan akal.
Misalnya ini ono artis cantik di Jakarta. Ya, contohnya gampang kan, ono artis cantik di Jakarta. Wahyu, menarik. Terus aku itu misalnya kaji Nabi Cek Sugeng. Atau syariat siapa saja Nabi Musa Cek Sugeng. Terus dia diperintahkan. Kan kowe kudu ngasil no iso ngeloni artis itu. Sampai dikongkon, ojo pikir. Milih ojo pikir, ngasil to iku bayare luaran kenalan ora mesti gelem. Luar ruwet gampang di. Gampang ojo pikir. Jadi aslinya nafsu itu nak mau diperintahno kok yo bingung. Nah, jajal misalnya, kowe saiki tak perintah ono artis wayu ning Hollywood, kan kongkon kowe kudu kasil zina mbek artis iku. Kamilan mau Amerika ra duwe. Kok nek wis ketemu ora mesti gelem. Lah ngomong, "Cung aja zina." Wis gak modal diganjar penak to. Tapi kadang untuk center-center Islam loro kabeh, ape zina kok ora oleh. Cara dikongkon malah repot. Ayo jajal kita kongkon zina artis sing paling sugih ning Amerika, ke gelem to. Terus tak kongkon. Moro Amerika ora duwe nek kenal ra mesti gelem. Bareng kenal ada kreatif kakan pola. Utawa ngene misalnya maling itu halal. Ki saiki tak jajan. Tak kon nyolong omahe jenderal. Mak gepuke. Jadi rasanya makanya agama itu enak cara akal, dilarang maling yo ora enak. Sekali dikepruki. Dilarang zina, selingkuh nak konangan tersadu. Wis kon ninggal kabeh terus kowe turu ning omah, ninggal zina, ninggal maling diganjar. Wis ngorok diganjar. Dinape turu Gusti Star meninggalkan semua haram. Dada semua haram turu ganjaran. Lilir subuh semepet untuk srengenge serapopo subuh. Anjen ora kiai wae to. Ora kiai wae sementing salat wis. Wis ora kiai wae sementing salat ana wae kok apet-apet. Makome ngono, ninggal haram wis pres. Jadi perintah Allah itu nak mbok angen-angen semuanya baik. Caranya apa? Diukur dengan akal tadi. Misalnya kita disuruh selingkuh malah repot. Ngrayune piye, bayare piye, ra konangan sing lanang piye kan malah repot. Repot kok mbok lakoni ada turu dan delok sinetron baru. Atau delok tikus liwat di rumah kesalen terus. Terus kesimpulannya tikus ning omahku jebule akeh ya Mas. Wis urip ngono-ngono lah sementing ninggal haram ninggal Mas. Nah di sini ini hebatnya ulama. Makanya masyhur ada ulama itu ibadahnya teman. Pol tenan. Nari no poso nak bengi tahajud. Takok mbek pangeran. Gusti orang yang sekelas saya dalam kewalian itu siapa? Dengan seserius ibadah saya ini. Mbek pangeran dijak, ya sing turu sekelas. Mangkel dene. Mangkel itu kenapa mau disaingi wong turu? Jabe terus ada wali yang lebih senior. Wong poso lah asal jek melek rong ayu tetep bingung. Tapi nak turu kan saraf kok. Dadi ana wali ku mergo tapi ora kowe lho maksudnya. Yang masyhur tuh Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami itu pernah saking senenge ibadah dia itu tiap malam tahajud. Semuanya ingin serba sesuai perintah Allah. Ya sama tanya sama Allah, ya Allah, lalu yang sekelas dengan saya siapa? Dijawab, yaitu orang yang sering tidur, ngantuk terus, tangine mepet-mepet, sering metu santai. Abu Yazid protes, kenapa demikian ya? Jawabnya pengiran lucu. Kowe sering ibadah mbek aku mbok anggap rapian, arah ibadah tenan. Iki nganggep aku rapati apian, mana ibadah tenan. Kok nganggep aku rapati apian. Nah iku nganggep aku apian, ora mesti tinggal turu. Tapi aja tiru lho, iki mau cerita. Artinya piye-piye wong sing terlalu ibadah nganggep pangeran ku koyo aparat lah. Kira-kira iku nek ora pas iku ya semprit itu piye lah, aparat apa ora kudu polisi pokoke aparat. Ya aparat itu apa? Kampus yang modern, ada juga masuk nyemprit, pondok-pondok yang modern, salah kancing nyemprit. Pangeran udah seperti itu, gampang. Jadi Abu Yazid dia ngomong, kamu itu takut saya sehingga ibadah wae. Sehingga kamu memposisikan saya itu penakut, pemberi ketakutan. Nah, wahada abdiki karulaku. Aminu makri wa adabi. Dia merasa aman bahwa saya baik-baik saja, tidak menghukum dia, tidak banyak ngontrol dia. Maka saya ditinggal dulu. Dan itu saya suka.
Kita warai ijazah wali lewat turu. Lan iki jone aku ora kelas, aku iku turu ya wali, melek ya wali. Kok melek mulang nak turu ya anut wali sing. Karena ini ya butuh generasi. Dan saya daftar yang itu daftar. Karena ini kan setiap wali kan mesti ingin punya generasi. Itu ini anut Abu Yazid kok berat aku sembilan. Tapi itu pun tidak gampang. Turun nak rawaya itu ya angel. Aku iso turu sing diutang-utang sing kasus-kasus ini. Anak bunyi kedap-kedip. Lha iku malah wedi pangeran, wedine tagihan. Dadi wis ora wali, ra iso turu. Ya ora ibadah, wedine ra mbek Allah tapi wedi tanggal. Wis tanggal iki meneh. Ono, zaman akhir wong wedi pangeran ta wedi tanggal. Wedi tanggal. Dene tanggal kredit ora bayar listrik. Ya kalau baleni malih. Dawuh Imam Ghazali, dawuh ulama-ulama. Carane nampa perintah pangeran latih mbek akal. Ya latih mbek. Lan Imam Ghazali nyontokne ku gampang banget. Misalnya begini. Kalau kamu punya kesalahan dan diingatkan orang lain, kamu jangan marah. Kalau kita di alam demokrasi kan sidik-sidik kan menerima kritik dan saran. Tapi nyatanya nak dikritik kan yo mangkel tenan, dieling-eling. Gayane muni ngono tapi pejabat kayak menerima kritik dan saran, Anda perlu kritik diceng. Kata Imam Ghazali gampang. Dia menyampaikan, beliau menyatakan begini, misalnya Ruhin ini ada kalajengking di tubuhnya. Dan kalajengking ini berbisa. Terus ada orang lain mengingatkan, Ruhin, di tubuh kamu ada kalajengking yang berbisa. Maka kamu harus membuangnya. Terus Ruhin membuang kalajengking itu karena bahaya dan berbisa dan sudah ada di tubuhnya. Kira-kira Ruhin ini terima kasih sama yang ngandani apa enggak? Terima kasih kan. Karena ada sesuatu yang bahaya di tubuhnya diingatkan. Sekarang kamu punya penyakit hasud, dengki, mata jelalatan sama perempuan. Ini kan penyakit. Penyakit ini membahayakan kamu dunia dan akhirat. Lalu ada orang lain mengingatkan, kok kowe ra matur nuwun? Harusnya kan ya matur nuwun kayak ketika ada kalajengking di tubuh kamu diingatkan. Nah itu kelebihannya ulama-ulama dulu. Ulama-ulama itu selalu punya logika yang orang itu menjadi paham. Kenapa kita harus menerima saran dan kritik? Itu ibarat kita ada kalajengking di diri kita atau ular yang berbisa, kemudian ada yang memperingatkan atau memberi tahukan. Harusnya kita terima kasih dong sama yang memberi. Itu bedanya insyirahus sodri, lapang dadanya ulama dan tidak ulama. Kalau ulama itu karena logika tadi. Ada analogi. Nah agama itu dipimpin oleh akal tadi, oleh analogi tadi. Caranya apa? Caranya kau mikir wabididdihi tatabayyanul asya'. Dan dengan kebalikannya itu sesuatu menjadi jelas. Kayak tadi misalnya zina itu dilarang. Oke, zina dilarang. Agak enak tuh misalnya ngerasa wong ayu ra iso. Ya wis nek ngono tak wajibno. Lebih sulit lagi ngerayu wong ayu iku ora mesti gelem. Umpama sing gelem bayare larang. Umpama gelem yo ngenyek kowe elek. Macam-macam lah. Sebenarnya untuk menjadi iya itu kan tidak gampang. Mendingan dilarang kan? Kan gak mikir wong mau dilarang, malah penak kan? Wes dilarang, gak mikir Allah memutuskan sing orang lakoni digan. Mana kalau nak anten togo kulo mati, sering kulo nu kan nyambut ngelepas jenazah, kulo nu sering maturnya jenazah ini saya. Terus sak rohku neng omah, itu semua delok TV, bariku ngitung tikus liwat neng omah, bariku ya pokoknya gak kelampinan, semua kamlaku neng omah terus turu melenek terus ini mati. Niku saya. Anake do nangis tapi mboten ate go salat sunat wis ora ngono-ngono. Baro kae ngono-ngono ya ora tau zina, ora tau maling, ora tau korupsi, kok urip ngenteni mati. Karena separuh dari perintah Islam itu mimba dituro, dari bab meninggalkan. Jadi taat itu hanya dua. Satu fi'lul ma'murat melakukan perintah, dua meninggalkan yang dilarang. Tentu prestasi kita dalam meninggalkan yang dilarang itu banyak sekali. Kita ada zina, ada maling, ada korupsi, ada jahat. Enggak nipu rakyat mengira pejabat. Bodoni wong ora ono sing ngandel. Kalau aman kita ini kan ape bodoni ora di sarana ora ono sing ngandel, tapi korupsi ora di akses. Ape zina ora ono sing seneng. Mulane elek iku syukur lah pokoke. Nah, separuh dari taat itu semuanya mimbabi turuk. Bab meninggalkan dan meninggalkan itu gampang karena ada butuh Tapi kita ini kurang bersyukur.
Mana akeh wali jalure kok turu. Mergo piye-piye turu iku aman, ngrasani yo ora, malin yo ora, korupsi ora mung. Tapi kira satu turu tetep ra wali karena ya kelasnya ada seperti. Mata wari ilmu nih. Ya jadi eling-eling ya terus dawuh pangeran iku mesti maslahat. Nak nafsu murai iso nampa, latih akalmu iso. Akalmu itu kula bayangkan andaikan rajam itu diterapkan di Indonesia. Meskipun itu mungkin kita nggak siap, tetap perselingkuhan tidak sebanyak ini. Sekarang hitung saja. Kalau nanti ngitung tentang kajian, kalian kiai kajian. Karena ini butuh konsensus, ilmu butuh konsensus. Orang yang saling bunuh karena selingkuh dan tuduhan selingkuh atau tuduhan belum pasti selingkuh ya, selingkuh atau tuduhan selingkuh, cemburu atau salah paham cemburu. Pembunuhan yang liar karena itu jumlahnya kira-kira lebih banyak apa lebih banyak pembunuhan karena rajam? Andaikan rajam diterapkan. Banyak karena salah paham ini kan. Tapi orang-orang kritik Islam kalau rajam terlalu sadis. Padahal andaikan ada rajam itu harus ada saksi 4. Iku yang nyekseni mlebune alat kelamin ning vagina. Sing engko nek wong niat ngincip, iku seksine wis fasik tukang ngincip. Dadi kemungkinannya itu tak balen neh ini. Sarate dirajam iku kudu ana saksi 4. Sing nginceng roh kelontok ora cukup. Ning dhuwure tok. Kan ngono fikih-fikih kudu roh mlebune. Tapi sing nginceng pasrah. Dadi aman. Misale kok takok Gus wis roh tenan mun azira. Lah kok roh kan umur kula nginceng suwi to fasek. Keriting fasek ra iso ditapa. Aman gak kira-kira? Aman. Dadi kudu ngenteni wong papat saleh roe kepegrok. Orang profesi maksudnya. Sekali ngincengin profesi nggak diterima karena fasek. Ya karena profesi tadi. Berarti kudu wong soleh papat, roh spontan gak jarak. Lah wong soleh kok roh kok di amat no suwi fasek bisa. Wong soleh kok ngecek suwi yo fasek. Umumnya wong soleh roh pertama astagfirullah melayu. Melayu sitok sekarek telu ra sida wis. Aman gak kira-kira mau rajam diterapno tetap aman gak? Aman. Timbang ra diterapno tapi orang saling bunuh mergo cemburu. Kalau di Surabaya ono pembunuhan yang TV wong nanti dicok mergo cemburu. Coba pembunuhan yang karena cemburu itu berat. Itu enggak pernah dikritik, tapi ada hukum rajam dikritik. Ya enggak apa-apa, kita enggak nerapkan hukum rajam enggak apa-apa. Tapi jangan mengkritik. Setidaknya kita punya logika bela-belain hukum Islam. Otak kita masih waras. Bahwa yang dipilih Allah pasti yang terbaik. Disebut wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Kalau Allah sudah punya keputusan hukum, siapapun tidak boleh punya pilihan yang lain. Setidaknya dilatih secara akal. Saya ulang-ulang, setidaknya dilatih secara. Misalnya kayak urip ini wopo ae. Ini kekuasaannya Allah. Tapi nak sok ben aku mlebu neraka piye, Gus? Ya piye? Ora piye bisa paling panas. Ya iku resikone dadi manusa, dilebokno neraka ya ora berkutik. Berarti aku lemah. Nah, lemah sungkem ning pangeran. Ya sudah seperti itu gampang kan? Lu mau malaikat Jibril ngabari aku, hak itu sesuk ben mesti mlebu neraka. Itu tidak merubah saya untuk tetap nyembah pangeran. Memangnya malah masuk neraka kenapa? Terus aku ampun rokok raleh nyembah pangeran. Ku cuma malaikat ora sekolah. Mesti tak bantah. Umpama lho ana ngono. Karena malaikat Jibril enggak mungkin ngendikan seperti itu. Mbok wong dicap mlebu neraka tetep ae wajib nyembah pangeran. Go nyembah pangeran ora ono hubungane mbek neraka ben. Kulo bolak-balik nyontokno. Saiki siji ditambah siji jawabane bro, jawab loro kan. Kowe ngenteni untuk hadiah apa tetep jawab loro tanpa hadiah? Tanpa hadiah pun kita jawab 2. Karena itu hakikat, namanya siji tambah siji itu 2 itu hakikat. Kita dapat hadiah apa enggak yang mengatakan 2. Sekarang Allah Tuhan itu hakikat apa enggak? Hakikat. Keharusan hamba menyembah Allah itu hakikat apa enggak? Kenapa kita gantungkan dengan surga dan neraka? Cik goblok gitu. Nah seperti ini kan terus kita kuat. Sehingga dengan bayangan umpama kita ahli neraka lah nyembah pangeran nyaman-nyaman lah. Nah setan senengane ngridu. Islam bayi-bayi ini diridu setan. Mbok rewangi mbok sembah kono jebule ke suul khotimah, akhirnya mulai kendor. Waduh, rewangi salat ngaji jalalan ngalor ngidul. Jebule cabun rokok tetep mlebu neraka. Terus kowe kendor amatir, berarti TK Islam.
TK kecil apa besar? Kecil. Kecil. Wong kowe muni siji tambah siji loro ora ono sing nyaki hadiah wae tetep muni loro. Iya to? Kok muni Allah pangeran ngenteni hadiah mlebu. Suatu geblek mbok sing apik. Aku rumah sakit jiwa yakin aku mau jadi presiden. Bahaya utak itu bahaya, makanya dilatih. Nyembah Allah itu permanen. Lu kan biasa tuh ya. Ya Allah saya ini senang sama ini. Terus uang lebih rokok lah. Enggak mau hubungan dengan rokok hakikat. Makanya dalam hadis qudsi itu ada gejolokan. Pangeran itu gejolok Bani Adam. Andikan saya tidak menciptakan surga neraka, apa kamu tetap tidak nyembah saya? Terus gue jawab, boten Gusti. Berarti pada karo kowe siji tambah siji, gue jawab apa? Nah, tiga duit 1 juta tak jawab lo. Ketika duit tak jawab 15, gue syarat kok. Perlu di rumah sakit mau gak wong sini. Mulane ngaji ben waras. Engko nek wis tauhid bener, tak daftar dadi wali wis tak gampang. Paling gak wali nekah, paling gak. Ya amatir sih, engko naik kelas. Sebenarnya tauhidnya tuh bener dulu. Apa tauhidnya itu? Makanya kalau orang-orang sufi, nah setelah ilmu amin sampean kayak saya seperti ini, nanti kamu baca ayat fattakun lebih hebat ketimbang fattakun nar. Kowe kan tekem elek, mulai tak bener loh. Wong Islam maca fattakun nar, misalnya fattakun nar sing alati waktu bukan naswal hijarah, wedine ra karuan, neraka. Barang diceblokno kon dhuwur tok ngisor ngenteni 70 tahun. Dadi kena diceblokno neraka, wing-winge tok ku 70 tahun lagi ceblok. Kok iso munggah nek carane wong ceblok tok jarane. Jajal kowe, Mus. Diceblokno, kowe tok ngisor ngenteni iso munggah. Bayang tok munggah ya. Tapi dengan logika itu pun terus wedi neraka. Nah istighfar wedi neraka nangis. Tapi kalau kamu dengan logika seperti saya, ayat fattaquni ya ulil albab itu lebih sakral. Karena ada ayat kamu takut neraka juga ada ayat fattaquni ya ulil albab, maka kamu takutlah ke saya. Takut kepada saya kata ya ulil albab asal itu di akal. Yang ngaji saya di sini takut enggak? Jawab 1 tambah 1 3. Ayo, takut enggak? Oh, takut yang jaran gendeng mesti. Kowe calon presiden, Bu Bupati, jawab 1 tambah 1 3. Wong langsung ora percaya. Waras. Ya enggak? Tanpa ancaman apa dengan ancaman? Tanpa ancaman karena kita ingin ngomong sesuai hakikat. Hakikat bahasa Arab al-haq. Terus kowe tak kita bedai, Allah pangeran ta ora? Pangeran. Ngenteni untuk hadiah apa enggak? Enggak, berarti dia waras. Makanya ya ulil albab nek akal udimu be Allah ora bener. Lah ternyata maca Quran kaya aku iki dadine ngene iki, iman dadi ngene. Tapi ya sampai iman itu sampai. Jadi kita jaga kualitas iman itu jaga. Kalau takut kita sama Allah. Soal di neraka ya pantas-pantas ya lah. Neraka ya seru tenan ya. Tapi neraka itu makhluk. Tetap wedi sing gawe. Masyhur. Sayyidina Ali datang ke masjid Kufah. Ada mubalek cerita wong ditakutkan neraka. Terus wong nangis kabeh. Sayyidina Ali ngekeki surat cara saiki bupati ini. Hentikan mubalek itu. Wong kok diwadekno mbek neraka. Wedi ya mbek pangeran. Ayo sesuk kon pidato meneh. Nak iso nangisno wong wedi mbek Allah lagi angkat meneh. Ternyata pas wong diwedekno Allah ora nangis. Betul gak seru kaya dipamu balik berarti kira sukses. Ra sukses dadi terus di PHK. Kalau aku masih gue sore terus kerja aku kan, masih tahu. Karena tadi logikanya itu gampang. Allah Tuhan itu hakikat. Allah harus disembah itu hakikat. Kayak kita mengatakan 1 tambah 1 2 itu tidak menunggu ada dia. Kenapa pas mengakui Allah Tuhan kita nunggu jadi dapat CLE gitu. Wong muni tambah siji loro ora ono sing ngadiahi gelem muni Allah pangeran tak wajib kok gak. Itu kawula model apa CLE. Isen gak kowe nak tak terang dadi kawula isen gak? Gak diisen fas nak masjid tak sakar wong ora duwe. Nah, lagi-lagi akal itu kuat sekali dalam memahami. Nah, setelah itu latihan ikhlas itu gampang. Setelah terlatih gini, latihan ikhlas itu lah ngomong latihan ikhlas gak diilmu, ikhlas uang aja. Ngomong ikhlas uang, ngomong angel bangun yo masih utek orang bener. Nah, utek wis bener yo. Karena tadi
Makanya agama ini dikaumi yakin. Makanya di hadis qudsi, apa kalau saya tidak menciptakan surga dan neraka? Alam akun ahlan li ayyubat. Apa saya ini sudah enggak berhak disembah lagi hanya karena saya tidak menciptakan surga dan semua hamba-hambanya Allah milik. Ya tetap harus disembah ya. Oh ya sudah. Makanya masyhur Robiah Adawiyah itu pernah bawa obor dan satu gelas air. Ketika ditanya, ya Robiah kamu mau kemana? Akan kubakar surga dan kupadamkan neraka. Ribet ya dunia ini jenis warga. Masyhur itu. Ya nak wani jajal donga, nak mandi. Aku yakin nak niru donga iki mandi. Ya Allah, jika saya menyembah Engkau karena takut neraka, silakan tubuh saya perbesar sehingga neraka hanya saya isi saja. Karena saya nyembah karena takut neraka. Semua ahli neraka keluarkan, hanya saya yang isi. Dan jika saya menyembah Engkau karena ingin masuk surga, jatah surga saya dengan bakat sehingga nggak ada surga sama sekali. Saking dia nggak ingin ta'alluq sama surga dan nah yang kelas-kelas seperti ini ayatnya fattaquni ya ulil albab fattaqullaha. Paham ya? Nah ayat-ayat itu wattaqun naral lati waquduhan nasu wal hijarah. Lah nek iku jek gampang idat lil kafirin. Kok ora rasa kafir awis. Wong iku idat lil kafirin kowe kok wedi. Berarti kira ndok. Wong ayate idat. Lah kan anti wedi. Mesine ke pedi idat lil kafirin. Mboten Gusti kula mboten kafir. Rondok menawi tapi mboten. Ya, jadi kebariki nama Al-Quran fattaqullah wa taquni kudu luwih dahsyat. Maka piye-piye iku ayat hadis. Napa? Ya, tapi karena manusia itu diciptakan ada nafsu, ada fisik, ada wadah, ada jasad, takutnya ya sama fisik kayak neraka. Nah, di sini ini Allah bikin neraka jadi media untuk orang supaya takut. Tapi enggak apa-apa, ini hanya media. Tetap takut kita adalah sama zat sehingga ada neraka. Mane nak kowe wedi tenan Allah yen iki wa makana lil mukminin wala mu'minatin idza qada wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu napa min. Nazalat umurun apa ayat fi Abdullah bin Jahsh indam Abdul bin Jahsh wa ukhtihi lan dulure Abdul bin Zainab. Foto kang lamar ha ing Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ana lan ngersakno sapa Nabi li Zaid bin Harisah krana dikawekno Zaid bin Harisah. Jadi dilamar Nabi nyongkone ape digawe Nabi dhewe jebule dikene candalem fakariha mongko gedeng sapa Abdullah lan ukhtuhu. Dalika emung kono-kono analisis itu. Dalika em nikah hal iki. Nyongkone digawe Nabi jebule dintokno candalem mangkel tenan khina alim. Sir nalikane ngerti sapa Abdullah lan ukhtihi ditenihi ma krana nyongkone Abdullah lan ukhtihi qablu sedurunge nyatane diragekno Zaid nyongkoan Nabi ya. Saat tenaga Nabi sallallahu alaihi wasallam khotbah lamar sapa Nabi ya Zainab binasi krana awak dhewe ne Nabi. Tapi sumaro dia mengkono diri do sapa Zaid, sapa Abdullah bin Jahsh lan ukhtihi bil ayati krana. Di antara ciri khas iman itu ninggalno pikiran. Ya kadang-kadang wong kudu bebo goblok. Pokoke demi Allah Rasul wis goblok lah. Pokoke samina atau ora paham Allah. Mau kalau nanti ngaji tunggu di nyontok jenengan, semoga sampai nih, ngurailing ya rapopong sepakat, pokoknya mumpung. Gejolokan dalam ahli tasawuf, masyhur gejolokan Imam Syafi'i, Imam Malik. Ketika di antara Imam Syafi'i diajari Imam Malik itu ditanya, apa hukum Allah itu butuh ilah? Jawab Imam Syafi'i, iya butuh ilah alasan hukum. Terus digejolok Imam Malik. Kowe seneng duwe budak sing sithik-sithik takok alasan. Itu tadi ada dua batu besar, ada dua batu besar. Suatu saat kamu bilang ke budak kamu atau sekarang misalnya pembantu atau ajudan, iklaq hadhihi sakhrata fa inna tahtaha dhahaban. Itu batu kamu gerukak karena di bawahnya ada emas. Terus dia nurut karena ada alasan di bawahnya ada emas. Kemudian budak yang cerdas ini setiap satu perintah pasti ada alasan. Kamu suruh suatu saat iklaq hadhihi sakhrata. Coba batu itu kamu gerukak, kamu angkat tanpa menyebut alasan ada emas. Terus budak kamu bilang, memangnya ada apa kok harus diangkat? Ke mangkel tak orang? Jadi Imam Syafi'i dia mangkel, nah budak tak kok. Ya bodoh.
Allah ku pangeran. Nak ngongkon kowe kecangkeman takok alasan iku yo. Maka, ngan rasa takok, dikongkon yo kon nurut. Saiki wong dikongkon ben nurut tak ben takok. Jawab. Ben nurut. Lah iki wong jangan takok. Lah saiki kritis iku pinter. Goblok yo ngawur. Dikongkon yo kon nurut ora kon. Mulane Nabi nate dawuh, "Innama ahlakal ladina min qablikum kasratu masailihim mung dhisik nganti rusak iku mergo kakean." Lu wis ora usah takon takok. Nak perintah Allah wis kon salat, zakat ora usah takok. Mulane sakjane rapati ape, promosi sedekah pasti diganti Allah. Berarti sedekah mergo kepen diganti ya ora sedekah wae. Model goblok ngono, sedekah wae. Salat yo. Meskipun koyo wong goblok, kenapa Gus poso? Ya poso wae. Kenapa sedekah? Ya sedekah wae. Ora usah alasan. Kesane kan goblok, tapi ini pinter. Timbang sing nyebut alasan diboleh gak pinter. Karena tadi makanya terus semenjak itu Imam Syafi'i ngendikan setiap ada hukum kok ada ilatnya maka ditambahi ta'ab dan pokoknya pangeran perintah ngono itu disebut alasannya ta'ab itu sangat pangeran. Nah contoh dalam fikih misalnya begini, ruang tenan awas nak salah neraka hukumnya pangeran. Ada perempuan misalnya Sri itu bojone Ruhin misalnya. Bengi dijima malam apa ya? Malam apa? Senin dijima Ruhin. Isu dipegat, isu itu dipegat. Kalau dia dipegat oleh Ruhin jenis dijima, berarti kan iddahnya itu karena dia masih haid kan 3 kali masa suci, berarti 2 kali masa haid. Secara ilmiah, kalau orang haid itu kan pasti tidak hamil. Buktinya sebetulnya haid sekali sudah memastikan baru atur rohmi. Oke, berarti dia ada hamil. Terus haid 2 kali berarti lebih tidak hamil. Ketika ada bukti haid 2 kali berarti benar-benar tidak hamil. Alasannya, kalau Mustafa mau ngerabi Sri harus iddahnya selesai. Tujuannya kalau Mustafa kok ngeloni, anaknya mesti anaknya Mustafa karena dari Ruhin terbukti nggak jadi anak. Bukti ini haid. Itu disebut salah satu buruk 3 kali masa suci atau kadang bisa 2 kali masa haid atau 3 kali, itu kan ada khilafnya. Yang jelas itu seperti itu. Terus sekarang misalnya ada pertanyaan begini, Sri ini dirabi Ruhin, dirabi Ruhin. Terus rabi di depan saya, di depan yang ngaji Jalalain ini, saat ini juga terus Ruhin itu di Sumatera, neng Arab Saudi. Terus di penjara, sampai Raja Arab Saudi, tiketnya palsu, visanya palsu. Terus gak tahu mulai 3 bulan, ya, dohir kita kan tidak tahu. Terus Ruhin megat. Ini ada iddahnya enggak? Kalau melihat gak pernah dijima, berarti kan benar-benar rahimnya kosong. Kalau rahimnya kosong ya nggak perlu iddah. Oke, kita sepakat dalam contoh itu karena kebetulan ada di Quran yang contoh itu. Ya ayyuhalladzina amanu idza nakahtumul mu'minati tsumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna famalakum alaihinna min iddatin ta'tadduna. Masih normal. Sekarang waliane kan, waliannya tuh gini. Ruhin Mbak Sri sempat kumpul suami. Ganas ngono mesti dijima misalnya. Setelah Ruhin ning Arab Saudi muni dipegat di USG ora ono sperma yang jadi anak. Diteliti ora ono indikasine ora ono. Apakah cukup dengan dalil misalnya medis, rahimnya bersih kemudian dia nikah sama nunggu iddahnya selesai? Tidak bisa. Asal wis dijima, mbok cara medis bener-bener gak jadi anak pun tetap harus. Makanya kata Imam Malik, cara Jawane ini, Syafi'i kena darani iddah kudu mbok tambahi lit ta'abbud atau ta'abbudak muk mergo nurut perintahe Allah. Mergo nak alasane iddah demi libaratul rahmi nanti resikonya ada ilmu modern yang memastikan tuh baratul rahmi toh tetap nanti wajib iddah. Umpama alasane baratul rahmi nek ana medis tertentu berarti dia wajib iddah mergo ana kepastian baratul. Ya tadi misalnya ini contoh gampang misalnya rasa medis lah misalnya nganggo hukum adat.
Bengi iki Sri dijima Rahim. Dijima Rukin ya. Dijima terus ditinggal di Arab Saudi 5 bulan. Ternyata seminggu lagi dia haid. Cara teori umum masyarakat. Haid itu bukti maninya agak jadi anak kan? Paham ya? Bulan berikutnya haid lagi, berarti bukti maninya agak jadi anak. Bulan berikutnya haid lagi, bukti maninya agak jadi. Terus Ruhin dari Arab Saudi sana bilang tolak tuki, kamu tak cerai. Cerainya sah enggak? Sah. Kemudian dia tetap iddah enggak? Tetap iddah, karena dia tahu di jima. Meskipun terbukti jimaannya ada di anak karena berkali-kali haid. Karena wajibnya iddah itu taat di luar baraatur rahmi, bebas rahim adalah taat. Pokoknya anggar kawin mesti tahu di jima atau dipegat kudu tetap iddah. Senajan ora ono indikasi ono Jadi pentingnya alasan apa taat. Ya ta'abudi contoh gampang mau contoh Imam Malik kalau paling apik. Kowe di budak ngger mbok kongkon kecangkeman. Sepeda motor tokno, memangnya bos mau kemana? Ya ora ning ndi wae iseng wae. Ya ora usah. Mantul ora kowe misale di budak. Mbok pegat ora, pecat to. Kongkon. Jadi sepeda motor lapi. Wis bar ini. Kamu mendesak. Memangnya enggak ada perintah yang lebih penting. Mangkel ora, kowe kira-kira. Lah kelakuan mbek pangeran selama ini ngono, tiap perintah Allah itu mbok soal. Kenapa sih iki kok haram, kenapa iki? Ya senajan to ora ngomongno, tapi hatimu kan padha kerso. Lha iku mareni nek dadi wali. Utak-utak ngono iku mareni, hati-hati ngono mareni. Kok anggere perintah ngendikan Allah ya samina. Surah paham-paham lah, pokoknya samina. Karena tidak punya pilihan. Jadi wa maka nal mu'minu wala mu'minatin idza qada wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amri. Wa man tisabane wong yak sidurakane sapa man Allah ing Allah wa rasuluhu lan utusane Allah kok dalam teman-teman sesat sapa man dolalan lan sesat mungkin akan jelas. Bayinan tekstil. Bahasa wajah mongko ngawekno hak Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam jedil maring semawa wa mongko ditumi bawa basaru peningale Nabi alaihi ala Zainab badakhinin kami sisi mongso. Bahwa apa amang kau tumi fi nafsi dalam awake Nabi kok hubua seneng Zainab wa fi nafsi Zainab ing dalam dirine Zaid apa karo hatuha apa gubedeng Zainab semua kala mongko didhawuh sapa Zaid din Nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam uri itu ngersakno ingsun sira kok ing megat Zainab kala mongko dawuh sapa Nabi amsik alaika saujaka amsik ngekaro sira alaika ing atas sira saujaka ing pasangan sira maksudnya bojo sira kama kala ta'ala wa utai itiman sukun dinasabno bi uskur lan lafat uskur biskur manane kelawan uskur. Takulu ngucap sira Muhammad lillazi maring wong anama kang paring nikmat sapa Allah alaihi ngatasi lagi bil Islam lan Islam. Wa an'amtalan paring sira alaihi wa an'amtalan maringi nikmat sira alaihi ngatasi lagi bil itaqi lan merdeka. Wa tiladi ku Zaid bin Harisa karena ana sapa Zaid bin Sabil jahiliyah setengah sangking tawanan jahiliyah. Istaro tuku ing Zaid sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kok bilal bisa sedurunge diutus dadi nabi. Wa taqaulan merdeka ana sapa nabi ku ing Zaid. Wa tabanna lan ngangkat anak sapa nabi ku ing Zaid. Sebelum dibatalkan oleh Islam. Amsik alika. Ngekro sira alika ngatas sira jaka ing bojo sira. Wa taqilan dia sira Allah ing fi amri tolak ya ing dalem urusan megat sira. Wa tufilan nyamarno sira Muhammad fi nafsika ing dalem dhewe sira Muhammad. Nyamarno mak ing perkara. Sing Allah kang uti Allah mudi bakal ngetono ing mudhi tegese bakal ngetono. Min mahabbati asane seneng sira. Wa an law lan ngetokno satene kelakuan law farokoha. Lamun misai ha ing Zainab sapa Zaidun Zaid tazawwat ta mongko ngawin sira ha ing Zainab. Wa tasalan kuatir sira anas ing musuh ayaku yen to ngucap sapa anas tazawwaja. Ngawin sapa Muhammad zawjata bihi ing anak ing bojone anake Muhammad. Tawawahu dawa iku ahaqul luwih berhak antah saen to sira ing apa. Fi kulli shay'in ing dalem saben-saben perkara. Wa tazawwat lan kawina sira ha ing Zainab wala alikalan ora melarat ing atase sira min qaulin nasa ngomongane manusa. Sumatola kamu kono megat ing Zainab sapa Zaidun Zaid wa qadat lan dadi ndak wa idda dua idda Zaid qala ta'ala falamma qada Zaidun minha wa falamma qada musmasane ngentekno sapa Zaidun Zaid minha saking Zainab wa Zainab wa toron ing hajatan tegese hajat zawatna mongko ngane ingsun ka ing sira Muhammad ka ing Zainab
Kata kala mongko manjing, mesti mongko ngumpuli ada yang ngatas Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam di wiri izin lan tanpa izin. Maksudnya nganggo izine Allah. Maksudnya tanpa izine manusa cukup nganggo legalitas sangka hukume Allah. Wa asba alan marak sapa Nabi al-muslimin ing boro Islam hujan ing roti wa ahman. Dikai layakuna supaya ora ono para mukminin ing atas pira-pira mukmin apa harujun apa kebebanan atau perupukan fi azwaji adiyahim ing dalam ngawin bojone anak angkate al-mukminin. Mergo ora mantu cer. Mulane ning Quran niku disebut napa wahala itu abnaikumul ladina min aslabikum. Sing haram ngawini mantu tapi mantu mantan anak kandung. Jadi sing haram ngawin mantu sing mantu saka anak. Nah, mantu saka anak angkat itu awalnya ya ora mantu, awalnya ora ada hubungan nasab sama sekali. Ida kodo nalikane karepno sapa wong akeh minna saking wong wedok akeh wataron ing hajat. Wa kana lan ana apa amru iku putusane Allah ai makdihi tegese barang sing mesti diputusno Allah iku maf'ulan iku mesti barang sing terjadi. Maka ana ora ana iku alam nabi ing atase kanjeng nabi apa min harajin apa kesumpukan apa wae fima ing perkara farad kang wis ngalal to kang wis nentono ahal ate sing ngalal sapa Allah wa kumarina. Sunnah tawai kaya gini sunnah Allah sing liwat-liwat sunnatillah kaya sunnah Allah sing liwat-liwat. Panusika mengko dinasomono lafaz sunnah binasil khafid iklan terkib nasat khafid. Ada khafid itu terkib huruf jar dibuang terus lafate berubah jadi nasab. Sing terkenal yang fikih-fikih wa sholatu lughatan kada lughatan fil lughat napa? Lughatan fil lughat terus ini dibuang lafate dadi napa? Nasab jenenge nasab nazak napa? Khafid. Fil ladina ing dalem ngake kholaqum sediwat sapa ladina kok bukan sedune iki mil ambiya sing pira-pira. Manane Allah haraja tekse ora ana bukan wujud alim ngatasi para ambiya dzalika ing dalem kono-kono kabeh. Tausiatan ora ge jembar lagu maring para ambiya sing nikah ing pira-pira. Ya atus niki misale di bojo akeh iku kowe ora cocok lah wis akeh rawani nglakoni lah. Aku yakin kowe ora wani nglakoni lah, tapi aku yakin kowe kepengin wis ngono-ngono lah. Tapi akalmu iku jero. Ya misalnya ngene kowe janggal mek Nabi kok wayo bojone akeh. Ya mau akalem iki roh, misale wong wedok iku lemah. Sepakat kan? Saiki nulung wong lemah sitok wae apik, apa meneh nulung loro. Ya tambah apik, nulung telu. Tambah apik. Ya wis ngono akal kita nompo. Tentu Nabi posisinya yo nulung. Lah masalahe nek kowe nglakoni ora nulung. Wong urip bojo sitok mbok terlantar. Berarti bojo loro, terlantar wong loro. Nek Nabi telu antara wong telu semare kasus kan iku. Kula baleni nah ya ben kowe paham. Nabi Sulaiman kan kaya raya, dojane iku dipangan wong nganti kiamat ora bar. Ora usah pitung turunan nganti kiamat ora bar. Terus saiki wong wedok lemah, nikahi wong sitok Nabi Sulaiman bayang apik. Nulung wong sitok, nulung loro. Luwe apik apa apik yo. Nulung wong telu. Tambah apik, papat. Wes. Senajan to kira wani wayo, tapi jek di logika iku. Apa meneh nek logikane diwalik, gara-gara ra kok wayo dadi wong nakal malah repot meneh. Saiki misale kowe, ya mak probleme kan ngono. Kowe bojo sitok kok terlantar ro, nambah. Terlantar wong loro tambah elek kan. Nambah meneh. Terus misale orang ngono pegat genti. Terlantar wong kok pegat. Apik, mergo terus dirabi wong liya. Mapan. Jadi malah megat haram, megat elek yo delok-delok ra megatem yo ana apike mau terus untuk kowe iku yo ora karu-karuan. Mulane Allah ngendikan tolak ku yo kadang apik. Mulane au tasrihum bisa dadi atolak marrotan fa insakum bi ma'ruf au tasrihum bisa. Nah, kita apik pegat yo pegat, misale kira kok tambah suwe kok tambah melarat. Dhisik melarat biasa kok tambah melarat nemen. Kita bojomu wis bosen mbek kowe. Kita kalau sing seneng, ya apa-apa nak. Ternyata tenang, terus gue bahagia, gue api, ya alhamdulillah. Saya ku waro-waro segeman dirabiku melarat, gue kira apa ya. Nah, tolak sing jenis iki ra iso diarani makruh, wong nyatane solusi. Mulane fa insakum bi ma'ruf aw tasrihum. Mulane kiai-kiai alim ku pinter, nak ngawekno iku ngeper kabeh, ora ana wong alim ngawekno sing gak ngeper. Temriki diusum, nggih nang ngene ngakatno nggih. Wisawi juga gak sing alama amaraka wa min imsakin bi ma'ruf atau tasrihim bisa. Iwan rabi ngeper rasane. Nah diterjemah cuma ora diterjemah, cara diterjemah iku bengok-bengok kabeh. Cong kowe tak kawekno ya.
dia tepak-tepakan. Nah, tepak ya terus, ora tepak ya pegat. Itu artinya kan berhubung bahasa Arab tadi amin artinya. Lho ya kan uzawiju ngawekno ingsun ka ing sira ala ma amaraka Allah sesuai perintah Allah. Pilihane min imsakim bi ma'ruf nak apik ya terus au tasrihim bisa nak ora apik ya berubah. Tapi berhubung bahasa Arab kesane iku sakral. Padahal artinya dong kita Arabekno ya tepak-tepak tak tepak ya terus. Nar tepak ya pegah. Sanggah buka waktu kalau di mobil itu asli yo. Lha ya pancen kan tasrihin pisan mana no tasrihin megat kan. Nak pegatan ya sing apik mau misalnya apik mbok terusno kok tambah madharat ya wis. Ojo niru kawine wong-wong ideal, sing lanang wong ngalim utawa wong bener sing wedok bener kuwi apik terus. Tapi padha ra jelas e kene yo hukume ra jelas kan. Ora ana hukume wong ngene-ngene iki ora ana hukum. Terus apa pegat apik ndi ora ero. Wong hubungane yo fluktuatif. Mak semeneng yo goncian Allah gitu. Wis ra seneng arep bisa ranjang seneng. Ora jelas. Ora baleni malih. Nak ana krungu cerita nabi-nabi iku apa nabi-nabi iku bojone akeh. Senajan to kowe ra siap ngrungokno. Ya paling gak kowe ijek di logika wong wedok iku lemah. Nak ngrumat wong sitok apik ya loro luwe. Telu ya luwe. Nah setidaknya kita duwe logika itu sehingga tetap iman, tetap husnudzon para nabi shallallahu alaihi wasallam. Ya dadi paham. Senajan to nafsumu gak siape perkarane kowe dhewe ape ngono ora iso. Terus mangkel akhire ngritik lho iso ora payu kok malah. Iki jelas ya dadi para nabi minal anbiya anna kharaja alim fi sidalik tausiatan lahum fin. Dadi nabi itu diperluas gak nekal. Iki karo nabi yo bangga, mertuane yo bangga. Anak turune yo bangga turunane nabi. Lah kowe mertuamu ora bangga, ibumu ora bangga, anakmu ora bangga. Kok ape wayah-wayah ku piye? Anakmu. Wong tiap tatokane sapa dulu? Lah seneng di bapak, muga boten tetir nggih boten seneng. Jajal lagi nabi. Dadi putrane kan bangga. Jadi mertuane Abu Sufyan koyo apa? Kuwu dingin kan. Barang putrine digarono api buang. Lha mergo terus gagah. Wong kok dimantu Afdhurul Khalqi ya keren. Mantune makhluk terbaik. Keren kan? Lah nek mantu kowe. Urung-urung satu sawah tekan. Gawe omah ya ora dadi. Grogoti donyane mertua ipe tangga aduh. Ngono kok bakas wae. Mesti urip sampe kono. Senengane kok madano barang sing ra padha. Lah iya kula suwun kowe aja koyo wong barat-barat terus mudho nabi bojone akeh hipersek, enggak cukup dengan seks satu itu ora waras. Kita cara berpikir gitu. Jadi nak nulung wong sitok wae apik meneh nulung wong ngrumat wong sitok apik meneh ngrumat wong. Karena yang di rumahku barang sensitif rupanya wong wedok supaya halal solusinya ya di nikah. Misalnya ngomong kan bisa di rumah nama dinikah ya jajal kowe no. Ora gak karu-karu. Aneh-aneh. Islam tentu dengan cara yang halal. Jelas ya terus iman itu dipaksa. Caranya nganggo akal. Ngon akal wis mapan terus iman itu tidak dipaksa tapi memang satu kenikmatan. Nah, kenikmatan itu wis mlebu wajadah halawatal iman. Wis entuk nikmate napa? Nggih, cara kowe iman wis kados kula, kados ulama-ulama riyen. Malah kecewa anak nabi bojone sitok. Wong apike ngono sing ditulung kok wong sitok. Kudune sing ditulung ku akeh. Misalnya gini, zaman Nabi Sulaiman kok raja diraja, dunyane akeh. Sing di rumah Nabi Sulaiman mau bojo mau 10, liyane wong wedok terlantar. Kowe kira-kira komentar piye? Kok ora di rumah kabeh wae. Kira-kira secara akal, liyane terlantar. Wes terlantar potensi diculik. Dulu kan enggak ada negara. Perempuan tuh kalau enggak ada yang nanggung itu diculik. Didadekno barang, dibuat hadiah-hadiahan wong liya. Yang kayak kita di film-film. Kan bagus ada yang nanggung. Yang nanggung ini tambah orang soleh, tambah diberi hak nanggung orang lainnya. Sehingga Nabi Dawud bojone itu 100. Sulaiman kabar itu. Oh, kekrungu lah atau ngono. Jare roken, gilire 3 tahun pisan. Oh malah pikir gili. Sembrono.
Kalau nanti tanggal tiru, nanti liris tahun ketemu bisa nih, nah saya udah. Coba yang mau aneh-aneh. Mau bisa ya perasaan ya orang kayak saya gitu. Sementing kita ngerti lah iman, nak ngono iku ora masalah. Mergo nulung sitok apik, nulung loro. Ya, lan aku nerangno orang sitok dosa, nerangno orang loro. Lho itu. Wis pokoke ngono. Wa kana lan ana apa amru wa urusane Allah ta keputusane Allah sing iku dadi sing tindak lambe Allah iku qadaran mesti terjadi makduran terus dipesthekno makdian mesti dipesthekno. Para rasul iku sapa? Alladzina rupane wong akeh nakdun utawi rasul iku nak lafat ladina iku nakdun dadi naat ladina maring lafat ladina qabla sedurunge lafat ladina sing iki. Yubaliguna kang nyampekno sapa ladina risalatillahi ing boro-boro utusane Allah. Sing jenenge para rasul orang-orang yang menyampaikan utusane Allah. Ciri utamanya apa? Wa yaksona lan wedi sapa para rasul kuwi Allah. Wala yaksona ora wedi sapa ngake ahadan ing suci illa wa kecuali Allah. Ciri utama rasul itu hanya takut Allah, bukan takut komentarnya manusia. Kalau Allah bilang halal ya kita harus yakin halal, ora peduli omongane wong. Fala yaksona mongko ora kuwatir sapa para rasul makalah tanasi ing komentare manusa fima ing dalam perkara akhala kang halal sapa Allah lagu maring para rasul. Ketika wayah atau poligami itu boleh ya sudah boleh saja, kalau Allah membolehkan ya boleh saja. Tentu syarat Allah membolehkan adalah adil dan malah maslahat. Tak kira wayahmu juga maslahat. Aku yakin, kok tak kira yakin. Mergo mau urung-urung wis piye lho. Wis gak meyakinkan. Wakafalan meyakinkan orang bojomu sitok ketok wis meriwet. Wong bojomu nak padha tangga-tangga tak tampa mergo takdir, wiridane takdir. Gak tahu nampa legowo kan ora ono to. Wakafalan nyukupi sapa billahi sapa apa khasiban dat sing gawe hisab dat sing ngitung hafidun sing kang ngitung li amali khalqi maring biro-biro ngamal makhluk Allah wa terus budi wa muhasabatihim lan ngisab para khalqi. Maka ana sapa Muhammad dan sapa Muhammad iku aba ahadin iku dadi bapak wong suci mirijalikum sangka wong sing umur lanang, umur wis dadi wong lanang. Iki hebate pangeran. Dadi pangeran riyen dawuh kanjeng Nabi wis Muhammad ki ora bakal dadi bapak sangka wong sing nganti kegelar rajal atau rajul. Wong diarani rajul cara bahasa Arab cek bahasa Indonesia kan umur 30 ke atas. Ya nggih cilik kan jenenge balita, nggih. Umur 6 tahun, 7 tahun nak kene darane bocah. Enggak, cara basa Jogja. Lahir balita ya. Terus umur 6 tahun kira-kira darani apa? Bocah. Terus diarani wong umur piro? Umur 16 diarani bocah. Gak mulai darani wong rajul ya. Umur piro? 20 ya. Piro? 20. Lah ya Kanjeng Nabi ku wis didhawuhi pangeran Muhammad, kowe ora bakal dadi bapak wong sing bergelar rajul. Iku wis isyarat nak Nabi ora bakal di putra sing nganti umur rajul. Dalah Nabi kabudut putrane ora sing putrane lanang kan gak nganti ana sing umur 7 tahun. Umur 4 tahun kabudut ana sing 2 tahun. Pokoke walhasil Nabi itu tidak pernah berstatus sebagai bapak dari anak yang sampai berstatus rajul. Paham ya? Dia tetap dia anak lanang tapi ra nganti umur rajul. Paham ya? Jadi makana Muhammadun aba ahadim berjaya. Lah hikmahnya begini kata ulama-ulama. Kalau Nabi andekan punya anak sampai umur rajul, pasti dikira Nabi. Karena dulu-dulu kalau Nabi ya punya anak itu jadi. Misalnya Ibrahim punya anak Ismail ya Nabi, punya anak Ishak ya Nabi, Ishak punya anak Yakub ya Nabi, Yakub punya anak Yusuf. Tapi masalahnya Nabi Muhammad ini nanti Nabi akhir zaman harus terakhir. Nanti kalau punya anak nanti dikira, sehingga ya sudah perintah Allah, titah Allah kanjeng Nabi ditakdir gak duwe anak sing nganti berstatus rasul. Jenenge apa? Maka Nabi Muhammadun ada ahadim berjaya. Paham ya? Pale sama orang ono sapa kanjeng Nabi wa Abu Zaidin dadi bapak Zaid wali dadi bapak Zaid. Pale yang ora kalam ali ngatas Nabi yo kok atas jauh kawin bisa jadi Zainab lan bojone Zainab. Walakin kana tapi ono sapa kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah utusane Allah wa qataman jinnan dadi pungkasane para nabi. Pale yakunu mongko ora ono iku lawu kedhi Nabi sapa ibnun anak sing rajulun kang yo anak sing dadi rajul.
Badawi sausi nabi. Aku nu kang ana sapa anak nanti ku nabian ku nabi. Mergo nabi wis akhir para nabi. Wa fikiratin fatita wa khataman nabi. Ka'alatul khatmi kaya alat mungkasi. Bihi dikse kelawan Rasulullah Muhammad kutimu dan tutup sapa para nabiyin. Jadi kutimu dan tutup para sapa nabiyun. Pokoke periode nabi ditutup generasi terakhir ya Kanjeng Nabi. Nah Allah iku gawe hikmah ngene iku mau umpama nabi di putra nganti gedhe apa menang nganti dewasa mesti kok dikira nabi. Padahal wis ditahe Allah Kanjeng Nabi akhir zaman. Mane disebut maka Muhammadun aba ahadim mirrijal. Wa kana lan ana sapa Allah bikuli sen lan saben-saben perkara wa aliman dan sing pirsa. Minggu saking sek apa wae di antara nabi. Gambare ento ora ana nabi ku mujud badhe sawise Kanjeng Nabi. Wa idza nazala umpama nalikane turun sapa sayyidu Isa sapa Sayyid Isa Nabi Isa ya tetap ya hukum nggih kemudian sapa Nabi Isa di syariati kan syariati Kanjeng Nabi. Kalaupun nanti setelah Nabi Muhammad ada Nabi Isa yaitu ning akhir zaman turun ya tetap Nabi Isa minangka penerus saka risalah Kanjeng Nabi karena beliau nanti berhukum bikin ketentuan ya anut syariat Kanjeng Nabi. Berarti dia tidak nabi baru tapi nabi pengikut. Toh sebelumnya memang sudah nabi. Intinya Nabi Isa turun akhir zaman itu ora kok berarti setelah Nabi Muhammad ono nabi ndak. Satu Nabi Isa ya sebelumnya sudah nabi. Dua adanya dia juga tidak merubah sama sekali kenabiannya Nabi Muhammad, malah menghukumi atau gawe keputusan, gawe aturan sesuai syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu eling sing iman uskuru ing sira kabeh apa hae apa. Eling apa zikron kan eling kasiron kang. Dadi eling apa sing akeh aja men eling neraka wae. Cek sayang iki mbek neraka. Eling-eling. Mulane neraka kangen, mbok eling-eling terus. Eling apa? Amen eling apa? Kira istighfar eling apa tan neraka? Kita aja di neraka. Aku mampu yakin. Marani ya istighfar. Pokoke eling ya apa gede ya. Cuma ya kadang-kadang wedi neraka. Iki neraka ya dadi mediane Allah supaya wong berarti kena dicemplungno ngenteni cebloke wis suwi wae. Ora usah ceblok. Temangsang, itu juga gampang loh. Tapi nak wong mukmin do temangsang. Jadi juga gampang. Engko anggere nganti pol ngisor berarti munafik. Kok innal munafiqina fi darbil asfali. Nah, di wong nak sing dosa tapi iman itu calon neraka iku mau ana sing 1,5 meter kok sithik. Jadi gampang lah jupane itu. Tapi ora usah karo dijajal, ora usah. Ya ayyuhalladzina amanu eling sing iman uskuru ing sira kabeh apa ing apa. Kados logika tadi ya, eling Allah itu yang penting karena Allah itu aktor, Allah itu subjek, Allah itu pelaku segala. Tentu kita harus eling Allah zikron kan eling kafiron kang wasabbihu lan maca tasbih sira kabeh utawa nyucakno sira kabeh ing Allah bukrotan kelak ing dalam wektu esuk wasilan wektu sore. Terus ngaji ini berarti maca tasbih teng Allah karena barokah ngaji orang cara nyifati Allah benar, cara nyembah Allah juga benar karena hakikatnya ngaji adalah tasbih karena mendidik orang supaya cara ingat Allah benar. Awalan nahari dalam kawitan rina wa akhiratul akhir. Iku ngeten nggih, ngaji tauhid niku penting. Kula nu gadah kitab tauhid sing sampai sekarang saya ngajar. Jadi saya dulu ngajar di sarang pelajaran Kubrul Yakiniyat di Pulau. Saat ini ada Pulau Umul Barohin sebagian di sana juga Pulau ngajar. Ini aku ngerti nih cara mikir Allah. Kan Allah punya sifat wajib, terus punya sifat apa? Mukhal, terus punya sifat apa? Jaiz. Pokoknya nak dihitung ulama-ulama itu jadi ini selikur. Ditambahi sifatnya Nabi. Kan 20 itu wajib. 20 mukhal berarti 40 kan? Terus Nabi wajib apa? Mukhal apa? Berarti 48 kan? Sifatnya jaiz Allah setunggal, sifatnya para rasul jaiz setunggal. Jadi saya mulane cara ahli sunnah di Indonesia ini pokoknya ngapalno aqaid. Ya tapi gampang toh saya ketemu. Jadi ini orang pulau kan? Belum gitu. Rong pulau itu kan pulau warai tak ulang. Ini kan malam apa? Malam 15 Dzulhijjah.
Ini badannya di mana? Rebu. Sebenarnya rebu mana? Jadi masih Mekah itu pusat Islam, tapi ra kena ditiru. Mergo Bolan itu kok kula, ya. Bolan itu metune sausé surupe srengenge. Lah Bolan itu kok kula, nak srengenge kok wetan. Mulane nak bodho mesti dhisik Arab. Saudi. Coba bapak terus Arab Saudi pusat Islam berarti liyane kudu anut. Karena ini Arab Saudi subuhmu jam 10. Paham ya? Karena aku subuh setengah 5, di Arab Saudi jam rolas demi. Setengah 1 ya? Kan tepat 4 jam, bukan orang bisa mikir. Belajar matematika, aku ngitung dia. Subuh di Indonesia anggapnya setengah 5, kok di bulan atau jam 5? Setengah 5, berarti Arab Saudi setengah 1. Jadi ini loh, mulai wong ngaji. Lo kita ini tetap menerima perbedaan, nggak masalah. Kalau sing bodoh dino kuwi Selasa nggak masalah, malah Naksabanti malah bodoh Senin, maju meneng. Kita ini nggak apa-apa, tapi nak alasannya Arab Saudi aku rasa setuju. Gini loh tak terang, nggak usah tersinggung biasa urusannya. Bodoh Selasa itu nggak apa-apa, tapi alasannya cuma mergo Arab Saudi, anut hisab PDW, mandiri. Karena kita orang Indonesia, Islam Nusantara. Jadi, nah alasannya anut Arab Saudi malah salah, mergo matlae beda. Paham ya? Rungono wae, engko ora paham lah, pokoke rungono aku ngomong. Tak terangno. Kowe bodoh beda ambek Arab Saudi, ra kudu bodoh iki, bodoh apa wae cek Syawal cek besar. Beda iku ora apa-apa, tapi aja kok berdasar anut Arab. Arab Saudi ora kena dino, mergo matlae beda. Mergo wong bolan ku kok kula. Jadi misalnya saiki jam berapa? Ini jam berapa? Setengah 11. Saiki Indonesia setengah 11 misalnya. Arab Saudi saiki pas lagi srengenge suruh. Nah pas srengenge suruh itu bulan muncul. Akhirnya Arab Saudi sih mutusno nek iki tanggal 1 Dzulhijjah. Kene ra iso mutusno ngenteni. Sesuk melane nak bulan mesti dhisik Arab Saudi. Mulane Indonesia iku angger Papua kok muni roh hilal, Aceh buyute roh. Mergo luwih apa? Luwih kula. Paham ya? Ora tau ngaji falak lho. Mulane Mbah Mun sering gojlok-gojlokan, wali Indonesia iku goblok. Wali tapi ora tau ngaji falak. Dadi nak bodoni ketara. Wali-wali amatir, ora wali tenan, wali-wali abal-abal. Kecil itu lalu jek eling ono mbah iku ora salat. Iku terus dianggap wali mergo ora salat. Jare nak salat ku ning Arab, ning Mekah. Ya jadi setengah 1 kan Jumatan. Ya setengah 1 Indonesia ora Jumatan. Ono mbah terkenal wali ora Jumatan. Ditakoki, "Mbah ora Jumatan, Mbah. Aku wis bar ning Mekah." Jare Mbah Mun iku dawuhe Mbah Mun iku wali goblok. Kok wis bar iku piye? Ning Arab Saudi jek setengah 10, sudah 200. Paham? Nah, tapi orang Indonesia dhisik goblok itu yo ngandel, iku wali. Mulane ra Jumatan jare wis bar. Setengah 1 ning Indonesia ning Arab Saudi jam piro? Setengah 9 kan kira-kira. Wis ana Jumatan loro. Derek. Nah, mestinya adiknya wali ora terpelajar oleh bodoh ning. Engko cung aku ning Mekah. Rodok pinter. Paham ya? Lah yo muni wis. Nah wis yo mau kalep goblok. Paham ya? Ana wali ra Jumatan, setengah 1 ketemu kowe, Pak ora Jumatan. Wis bar cung ning Mekah setengah 10. Sudah cek ngopi. Moro-moro masjid ini. Paham? Jadi nak matlae beda iku ora iso dipaksa. Tapi aku ku nampa wong bodoh Selasa ku nampa, tapi aja berdasar anut Arab. Berdasar hisab kita memang beda. Karena kalau terpaut 1 hari, 2 hari itu masih sah dari Imam Nawawi. Logikanya begini, tak warai. Mesti ra iso lah tak paksa iso. Nah, aku sepakat isonan itu. Ya saiki dina apa? Sesuk dina. Wali mesti. Ora pegel negeri wali. Seret. Dene wong dinin rokok wis warga mesti. Ora iso matematika pitakone mungkar nakir. Mau santri dhisik modele kan. Matematika ora iso dadi pitakone mungkar
Maaf, karena ada kontak matematika. Ya saya gitu nopo. Senin bulan apa? Ramadan ya tak contoh Ramadan paling populer kan. Misalnya Ramadan itu dino Ahad, itu cek tanggal 29. Terus mendung, gak jelas. Istiqmal berarti ke Ramadannya wani Senin apa ngenteni Selasa? Selasa, jenenge apa? Istiqmal. Jika tanggal itu 29 dan kamu ragu apakah menjadi tanggal 1 apa enggak, maka sempurnakan 30. Berarti misalnya Ahad itu tanggal 29. Lalu karena percaya hisab, dekne nganggep hilal itu 3 derajat. Senajan ora ro hilal tetep dekne darani Senin itu Ramadan. Mergo berdasar hisab. Mustafa karena ra iso hisab, ibu-ibu hati-hati. Solusine iku ya istiqmal. Berarti dekne poso Selasa. Yes. Berarti terpaut berapa? 1 hari. Paham ya? Dan delalah keyakinane ruhin iku mus posone Senin. Keyakinane iku mung 29 Ramadan. Mustafa pasane Selasa keyakinane 30. Kacek piro dadi? 3 kan? Paham ya? Mulane nak saban dikacek 3 terus deknane Arab ana sing bodho Selasa iku cek mungkin. Kacek rong dina iku cek mungkin. Tapi ku aja mergo alasan anut mergo Arab Saudi ku matlake beda, tanggalane yo beda, mergo bulan iku kok kula. Atok mandiri anut hisabe dhewe. Mergo kita wis ditakdir beda. Ya beda to, misale saiki kene bengi. Kowe wani yakin nek wong liya sing bengi. Iki ana wong liya sing ijek rino. Mungkin Maroko ijek rino. Terus kowe deser ngene terus yakin sak donya ana srengenge kabeh, kutub utara kutub selatan ora ana srengenge. Dunia wis ditakdir pangeran matlake iku beda. Beda. Lah apa gawe hukum berdasar matlake masing. Kulo ndonga Arafah iki ping pindho. Kok kok kuwatir malaikat ku nganggo Arab, nganggo Indonesia. Kulo nganti sakniki sering maca donga Arafah, mulai dari haji sampai kulo haji sampai sakniki. Belum pernah saya ada baca doa Arafah. Kemarin Arafah di Arab kan Senin ya. Senin. Berarti kira-kira di sini di sana mulai Arafah kan 1:30 ibadah zuhur. Berarti di sini sekitar berapa? 4:30. Paham ya? Kalau mau donga Arafah 4:30. Kok tak pikir malaikat wis do ning Arab, tapi Indonesia mampu lah kena sithik. Tapi 4:30 ngono. Ben padha malaikat turun ning Arafah mulai itu. Terus aku bareng dina Selasa, poso Arafah. Lah poso ben wis dina tok til. Iku ndonga bar zuhur. Gusti piye-piye kok wong Indonesia Arafah saiki ndonga nek bar zuhur. Dadi kula ya Islam Nusantara ya Islam internasional. Arafah itu. Karena aku piye-piye ditakdir wong Indonesia waktu. Enggak bisa PP Arab Saudi sentral terus ke Arab Saudi berarti itu subuh jam 10. Arab Saudi itu subuh kira-kira ngene jam berapa? 10 jam 09. Nah, aku subuh 4:30 wong Arab itu wong subuh cek turu. Nggih betul. Makanan juga gitu tradisinya ulama. Tasaddaqa Rasulullah so'an min tamrin Nabi itu kalau sedekah fitrah itu nganggo kurma. Ambil Imam Syafi'i diganti kut. Mergo maknane kurma adalah kutul balad, makanan sing dianggap pokok di daerah itu. Berhubung Indonesia beras, berarti diganti beras terus diputuskan sedekah zakat fitrah itu mengikuti baladi sesuai kod daerahnya. Orang iso kita misalnya wong Kanjeng Nabi ku bisa nak fitrah ku nganggo kurma. Terus kowe wong larat-larat nganggo fitrah kurma, kepen untune linu. Mana? Jadi kabeh ku ana ilmune. Paham ya? Misalnya Rasulullah dhisik nak nyetaki bayi iku nganggo kurma. Ora pancen derek kurma. Nak wong Jawa juga nganggo degan, Islam Nusantara juga degan. Nek fikih kan diterang nak ra ono kurma pokoke asal manis.
Saiki manis ing Indonesia paling gampang yo tegal. Terus cilik dicetak. Apa ngenteni sunah rasul nganti 3 dina lagi entuk kurma. Yo ora ngono-ngono, nanti sik ulama itu wis mikir, mulane disebut ana ilmu usul fikih. Ilmu sing iso menganalisis hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo piye-piye nabi ku sing dialami ada ruang dan waktu. Jadi contoh menaik nabi nak ngandani wong Medina. Contoh nak nguyuh to ngising madhep mulon to ngetan. Mergo Mekah Medina bandingane lor ki. Nak madhep lor kidul berarti madhep kiblat atau mungguri. Jadi nak kepengen orang mungguri kiblat madhep mulon atau madhep ngetan. Jelas hadis walakin sarriku au gharibu kena nguyuh madhep mulon atau madhep. Nah ning Indonesia wali justru madhep mulon tangitan madhep kiblat atau mungguri. Kiblat maka desain apa? Kloset yang Indonesia nak kepengen sunat ya madhep ngalor. Gitu. Karena geografis kita beda dengan geografis Medina. Tapi kalau setuju loh, bodoh Selasa setuju. Tapi ojo berdasar anut Arab Saudi, berdasar hisab sendiri. Mungkin ada internal hisab yang mengatakan Selasa itu sudah apa? Iya. Itu malah boleh. Tapi ojo berdasar nah anut malah keliru menurut saya loh, karena tadi beda matlah, beda total. Jadi wong itu kudu ngaji. Kok wis ra iso dipaksa. Wong pangeran sing gawe donya wis ngene iki. Digawe donya wis ngene iki. Wis semua fil ardi qita'um mutajawir. Jadi bumi ini dipakai kita. Mulane bumi potensi gempa mergo qita'un pira-pira potongan. Jadi mang bumi itu dibikin patahan sama orang dadi sitok. Tapi apik patahan apa ora patahan dadi sitok, nek gempa langsung hancur. Jadi mobil F1 itu digawe kuat malah didesain kalau tabrakan itu patah. Justru itu barokah patah itu malah fatal. F1 digawe kuat, tabrakan yang mati kabeh. Jadi kalau benturan kuat harus ada yang pecah, ben kasil kajate. Nah kasil kajate ini benturannya itu tidak mati kuat. Tapi nak kuat ketemu kuat itu malah bahaya. Memang F1 itu didesain itu. Lha iku kok kena HP pecah mobil F1 pas kecil. Memang didesain gampang pecah supaya pengendaranya itu aman. Memang bumi desain wafil ardi qita'un mutajawir. Bumi ini dibikin beberapa patah. Terus patahnya itu induke ning Syria, jadi Jabal Qaf. Wong Jawa darani Jabal Qaf. Nah, Jabal Qaf ini yang mengendalikan gunung seluruh dunia. Ada sel-sel. Ya agak tahu ngaji. Ribet. Aku gak jadi sebab goblok tapi aku ngomong sesuatu akhirnya ngomong. Maksudnya pasti ke ben rojo sidik-sidik Arab Saudi gak apa-apa. Arab Saudi kita ikuti tapi tidak dalam konteks seperti itu. Paham ya? Terus kita itu nak beda visa mang Imam Nawawi ditoleransi 2 hari. Mungkin 3 hari tapi yang toleransi 2 hari. Karena tadi misalnya Syakban kamu sudah 30, dalam ke Ramadan muni 30, sing sitok muni 29 mek 29 ya sebar kacek rong dino. Nah, kenapa kacek rong dino? Karena tadi ulama sing sok ikhtiar itu mesti senengane istiqmal. Tapi kenapa saya katakan sok ikhtiar? Dalam konteks istiqmal itu kadang ya sok-sokan. Kadang bener tenan kayak sesuai dawuh Nabi. Fa in hum alaikum fa akmilu iddata saban salasina. Ya. Nah, nek sing ora sok-sokan kita tapi nek sing sok-sokan butuhe beda. Yo kita mentang Imam Subki ngenyek, Imam Subki ning ana ndarani ngene. Sing sok-sokan ngene lho, wong karuan cara hisab qot'i, iku gak mungkin kok muni mungkin, mau nuruti. Ru'yah iku ora oleh. Makanya ngendikan Imam Subki, jika ada ru'yah bertentangan dengan hisab qot'i yang diputuskan oleh ahlul ilmi di bidangnya, maka dimenangkan hisab qot'i. Tapi bandingannya hisab qot'i. Hisab qot'i itu yang ngitung sawani sewaga, jadi 0, itu. Jadi ilmu itu gampang sekali. Itu Imam Subki, itu ulama yang kita pakai. Karena logikanya gampang, ketika bulan itu melewati garis ufuk. Sama saya kita bedai. 2001 itu abad 21 abad 20. 2001. 21. Padahal untuk menjadi satu abad nunggu berapa? 100 tahun. Kok gak muni ngene ke? 2001 abad 20 lagi itu sitok.
Tidak bisa seperti itu. Satu ini sudah bagian dari 100 ke depan. Nah, ketika bulan itu melewati ufuk baru 1 derajat. Ada ulama yang mengatakan ini sudah ganti tanggal, pipi harus melewati baris ufuk. Berarti harus beda pasal. Paham ya? Sehingga ada mengatakan 1 derajat pun dihitung bulan baru. Tapi hukum itu ya ta'alaku birru'yah. Lah nak urung kena didelok. Apa artinya darani tanggal 1 nak urung kena? Nah itu menjadi perdebatan ulama mulai dulu dan itu apa? Sehingga sebaiknya kita mengatakan misalnya Selasa Bodo ya krono Indonesia sendiri mandiri, no? Islam Nusantara. Nah, saya kira bedai misalnya. Aku apa dia tamu Mustafa. Aku ngukumi Mustafa teko itu sakwise ketok ning omahku apa ora? Sakwise ketok tak hukumi teko. Sekarang ketika Mustafa hakikate wis teko tapi ning pinggir tembokku, aku darani urung teko. Tapi hakikate Mustafa wis teko. Terus bantah-bantahan. Jare Ruhin, Mustafa wis teko, Gus. Mau buktine ning pinggir tembok, aku urung teko ning omahku. Ya ora ono bare bantah. Lah kira-kira seperti itu. Mas yo wis ngliwati ufuk piye urung ketok. Lah itu, lah wis ketok itu jenenge ru'yah bil fi'li. Lah wis ngliwati ufuk sak derajat iku jenenge bil hisab. Lu mulai kok geger terus. Paham ora? Kira-kira ngono iki. Jadi ke ilmu yang gampang sekali dan kita tidak perlu berdebat. Tapi kalau setuju loh, kalau bodos Selasa nggak masalah. Tapi mau berdasar mandiri itu yang pulau Selasa orang seru, orang Senin orang gitu deh. Ini orang sing nak sahabat itu. Sumatera kan biasa deh, melangkai orang dino tuh. Nah sekarang kenapa saya menerangkan ini? Saya bukan masalah sentimen, dah. Saya ini bukan kelompok-kelompok, dah. Arafah itu sensitif sekali karena kaji mentekno duit. Wong darani sholat rasa itu tenang. Tidak darani kaji rasa. Kaji rasa itu berdasar wukuf mergo al-hajju sekali tanggal keliru berarti dia wukuf itu nara tanggal 8 tanggal 10. Ayo misalnya Ruhin sampai Ruhin darani tanggal 1 Dzulhijjah Ahad. Jadi Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin. Berarti Ruhin darani wukuf itu Senin. Mustafa mulai tanggal 1 itu Sabtu. Berarti wukufnya dino Ahad. Wes. Dalam seperti ini terus aku wukuf. Aku ya ora anut Mustafa, ora anut Ruhin. Misalnya aku wukuf Senin sah to. Enggak jawab ya. Cara Mustafa gak sah, berarti aku nak wukuf Senin, wukuf tanggal 8. Paham ya? Nah aku wukuf Ahad, cari Ruhin gak sah, berarti wukuf tanggal gak, nak Ahad berarti cara Ruhin tanggal 8, ini Senin milih. Nah aku wukuf Senin cari Mustafa tuan dimo. Gak misalnya kalender seperti itu ya, kalau balen malik. Ada 2 ahli falak, sing sitok ndarani tanggal 1 ku Ahad. Berarti wukufnya dina apa? Senin. Nah sing darani tanggal 1 Setu wukufnya Ahad. Terus ana wong wukuf Ahad, cara kowe sah ta ora? Lho ora iso jawab. Mulane macam-macam masalah Arafah. Imam Nawawi itu unik oleh ngendikan, sama delok nang kitab Majmu'. Jika ada perkhilafan ahli falak dalam menentukan hisab, pokoke didelok sing wong akeh ku sapa? Ya kuno. Alasane pangeran ora duwe adat maringi wong akeh ku salah, latas tami umati ala dulu. Mosok wong akeh kok goblok kabeh. Mergo wong akeh mesti ana konsensus, ana napa? Lho nggih to, kaya Indonesia misale ning Kemenak sidang kan ana ahli falak yo akeh, ahli macam-macam yo akeh. Libatno ahli lapan bareng, ahli penerbangan. Mergo ahli penerbangan iki saiki roh kabeh lho mboten suwi. Penerbangan roh GPS berdasar garis lintang. Padahal kok munculnya bulan itu berdasar garis. Terus diputusno wong akeh potensine yo bener timbang toreko tertentu sing Sumatera wong Sweden mau berdasar aboge bukune wis yo senajan to kita hormati tapi padha-padha milih yo sing wong akeh nek do sekolah. Kita hisabe ono untuk 7 untuk 8. Zaman sekolah untuk 4 yo melok lah sekolah. Beto piro di sekolah.
Apa mana sing ora tahu bisa. Rumah dan hisab ini gampang karena tadi waladzi ja'ala syamsa diya awal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinin awal hisab. Jadi bulan digawe sedemikian rupa ben kowe iso ngenali hisab. Nah, kenal hisab ini kemudian oleh ulama ahli sunnah kenal itu yo mergo roh. Nah, terus darani ru'yah bil fi'li. Aku darani Mustofa teko yo mergo ketok ning omahku nek arung ketok ora tak arani teko. Tapi perasaan Mustafa harus mlebu bedukan yang muni wis. Ya wis, iya. Lha khilaf ngono kan normal susah opo sih? Wong normal kok dibantah lan kula nek wong debat iku dhewe. Goblok kok. Iya. Cara kula ya biasa, mulane cara Mustafa ta. Lho Mas kok ati tok mun dhek wau. Aku kudune meneng ae. Nyatane ya dhek mau tenan. Lah Mustafa kudune Mas kok lagi teko kudune meneng ae maksud Gus Bak mergo lagi ketok. Padha menenge susah opo sih? Mergo paham. Ta'alluqul hukmi iku ya badar ru'ya adarane hukum ya mergo roh. Tapi nak ta'alluqul hisab ya badal mujawazat tadi angger wis 2001 jenenge ya abad 2. Angger wis nglifati kufur ya jenenge wis genti tangga. Wis ora paham wis ya alhamdulillah. Pinter. Oleh mayong harus paham bos. Penting ono sing gelem terus bojomu gak mlaku. Jadi syaratnya lho. Tapi kemungkinan itu ya ono sing gelem bojo mlaku. Lah iku ngene wis. Jadi tak latih ya. Jadi nah terus Imam Nawawi ngendikan niru ngono. Jika orang itu salah wukuf tanggal 10 dan semuanya salah, maka tidak wajib qadha karena kesalahan seperti itu akan terulang setiap tahun ila yaumil kiamah. Karena tadi mesti angger kasus istiqmal suwe-suwe itu konangan nak salah. Misalnya ngene, maksudnya konangan ngeten nih. Tapi Allah bener nomor iku panduane syariat kon is. Misale rungokno ya kita warai, awas. Malam Ahad itu mendung. Berarti kira iso mutusno nak Senin itu tanggal 1 atau Ahad tanggal 1. Ya ngono, malam Ahad itu ya Sabtu iki dina iki wae dina iki gampang. Mau dina apa? Ahad mau wis jelas 29 Saban. Contoh paling gampang terkenal puasa ya. Ahad iki wis jelas 29. Bengi malam Senin itu mendung pek. Mulai jam 5, nah mendung saiki ora penting wis mau momen tanggal kan mau sore mau mepet. Kowe mutusno apa jajan? Poso dina Selasa. Selasa iku. Kowe mutusno poso dina Selasa to. Kan wajib istiqmal kan berarti harus berarti kok Mustafa itu. Poso dina apa, Mas? Wong soleh dibuli dosa. Tapi wong soleh kadang ra isanan, nak bab hitungan. Kalian ini Mas. Naruhen tahu dagang ini? Gak tahu. Ahad mau tanggal 29 Saban. Berhubung jam 5 sampai jam 8 itu mendung. Berarti ke mutusno istiqmal. Berarti malam itu mbok malam 30 Saban. Berarti pasane dina wis iki. Ahad mau tanggal 29 Dzulqa'dah. Terus jam 5 sampai jam 8 bengi mendung. Berarti ke mutusno malam 30 Dzulqa'dah. Berarti ke nganggep tanggal 1 itu Selasa. Bareng Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rebo. Rebo kowe wukuf. Ini wukuf sing mesti sae, mergo berdasar petunjuk Nabi nak mendung penyempurnano. Kalau berarti wukuf dina Rebo sah. Tapi masalahnya ketika dibuktekno pas tanggal 15 cara tanggalan sing istiqmal mestine iku kan bunderser. Jebule mulai benjol. Lah benjol mbok enteni kok bunderser jebule tambah kurang.
Ternyata wis nglangkahi tanggal 5. Berarti sing mbok anggap tanggal 9 mau ternyata tanggal 10. Konangan meneh pas tanggal 28 Dzulhijjah ternyata bulan wis entek. Berarti hakikate pancen wis tanggal 9. Paham ya? Berarti kowe wukuf hakikate tanggal 10. Paham ya? Tapi ngono iku mesti sah dari Imam Nawawi, mergo kowe tanggal keliru tapi berdasar panduan syariat. Terus ora iso disusui wong tanggal 10. Nah, tapi nak kelirumu iku tanggal 8, terus konangan nak iku tanggal 8, kowe wukuf ning Arafah. Berhubung kelirune tanggal 8, nak konangan yo kok dibaleni tanggal 9. Iku apike syariat. Dadi nak wis liwat ta liwat. Ben kowe ora ngaji. Mulane kadang muni sok-sokan iku istiqmal mesti apik cara kanjeng. Wis mesti apik. Cuma aku kadang mantel itu mau digo sok-sokan istiqmal. Ya ora ono niku kabeh ku ilmu. Wong Nabi ngendikan fa'in humma alaikum ketika tidak jelas bagi kamu. Nah, tidak jelas itu tentu mungkin karena mendung, mungkin karena perangkat alatnya, mungkin karena kondisi tertentu, ilmu fisafi muqaddimahnya tidak sama. Para ahlinya berbeda dalam bikin tolak ukur. Yang imkan ru'yah bil fi'li itu berapa? Itu untuk menjadi tidak jelas itu kan sebabnya macam-macam. Mulane ngaji, mulane kula seneng di Imam Nawawi sekarang kita majmu ngarang kita mereka ini menghentikan wes. Artinya tapi kabeh itu berdasar mandiri sesuai matlahnya masing. Jadi gak apa-apa, mulane perbedaan kemarin itu enggak apa-apa rasa sensitif biasa cara ilmu. Kok malah sensitif? Nyodo sentimen ormas ini apa-apa. Ini tidak partai politik, ini urusan ilmu kalau sentimen. Lalu sisi sentimen berarti Abu Hanifah, Muhammadiyah orang pun, Imam Syafi'i NU. NU lagi lahir ini, Muhammadiyah lagi ini. Mana ada Abu Hanifah? Jadi nak cara ngalim yo, Imam Syafi'i kuno, Abu Hanifah gak kuno. Ya wis kuno tak. Kulo ora tau roh masa iki piye, ora tau. Berapa tak pikir. Di pulau nanti saya kena ragunat lagi ada tahu Hanifah. Jadi semua nak ragunat ada baca Imam. Orang anu tiki lagi ini lagi ada ini. Jadi uang udah jadi jelas ya. Wal ladzi ja'al syamsa biya Allah. Qamaron wa qaddarahu manazila ta'lamu adada sini awal. Jadi hisab itu bisa dideteksi. Nah perkhilafan ulama itu ya wajar ya mau. Ana wong lunga nak jare bojomu anggere kowe wis metu ka omah jek ning bedukan lah wis lunga. Misale Ruhin wong bidukan tak takoki bojone. Mbak Ruhin jare ape ning gone Semarang wis berangkat sampun mergo wis metu ka omah. Tapi jare wong sing dituju ning Semarang Ruhin pun teko dereng. Bener iki. Jadi sesuatu itu mulai saiki nganti kiamat mesti nisbi. Mulane ana masalah ketika Allah dawuh wasab atin idza raja'tum. Poso kafarah haji ku 10 dina, sing 3 dina dilakoni ning Mekah, sing 7 dina dilakoni idza raja'tum. Nak kowe wis mulai. Abu Hanifah ngolehno poso 7 dina, jadi di haji itu ada ibadah tertentu yang karena orang melanggar itu dikon poso 10 hari. Tapi Indonesia jarang melanggar. Jadi Abu Hanifah asal sudah keluar dari Mekah sudah mulai puasa. Mergo wong metu ka Mekah wis kowe jenenge mulai. Takokno Mekah, ngger pesawat wis cabut jenenge wis mulai. Tapi takokno bojomu. Urung mulai. Imam Syafi'i ngitung bojone. Dadi sing diarani poso 7 dina fi duwe roti ahli dhek wis tok omah. Mergo mulai wis tok. Jadi Abu Hanifah ora, anggere metu ka Mekah jenenge wis. Mergo Quran turune ning Mekah, wis balik kanan yo mulai. Harus. Nah seperti itu tidak pernah selesai tadi. Kowe teko ning omahku aku urung roh jenenge tak anggap rong tak. Wong ora aku urung roh. Tapi ketika kowe ning pinggir rumahku sing aku ora roh, hakikate yo wis. Terus aku kon ngukumi teko ora roh tak hukumi.
Lah seperti mulane ana ru'yah bil fi'li, ana ru'yah bil imkan. Imkan itu potensinya secara akademik, secara riset sudah itu jenis ru'yah bil. Ana ru'yah bil fi'li memang sudah bisa di. Nah tentu hukum-hukum syariat itu dikaitkan ru'yah bil fi'li. Karena hukum itu dikaitkan dengan tahu. Kowe delok wong wedok haram ku ngenteni tahu apa misalnya wong wedok tak kemuli nganggo satir. Hakikate ana cah wedok. Ana kan? Terus kowe delok. Iki delok wong wedok tak delok satir. Haram kok. Mboten. Terus kowe tak arani delok satir kok oleh kinceng tenanan rego napa? Gak dijawab ya. Ana wedok lha yo. Terus hukume piye? Mau satir tok kowe ndak nginjeng kan ngono. Nah kira-kira polanya seperti itu, mari menyakan. Terus gue misalnya jadi ahli fikih, darani haram tak halal lho. Darani halal kok nginceng tenanan. Darani haram roe montok satir. Nah kira-kira seperti itu. Makanya khilaf itu tidak bisa dihindari. Yang seperti itu, maksudnya yang seperti itu, khilaf itu tidak bisa. Makanya Imam Nawawi bikin toleransi 2 hari. 2 hari itu dianggap mergo istiqmal utawa mergo hisab. Terus kira-kira sementing kalau suwon wis pokoke gak usah khilaf wis biasa. Sing Selasa ya apik, sing Rebo ya apik, pokoke padha. Wong kowe ra wukuf wae. Sing wukuf pancen mangkel tenan nak keliru perkarane taruhan Tegal kadung kadol kok wukufe. Gak sah. Lah yo saran kula ngoten nggih, siapa saja yang haji kula pesen melok jam'in kasir, adadin kasir. Melok jumlah mayo. Itu dalam hal ini keputusan pemerintahan Arab Saudi. Apalagi posisi Anda di Arab, biye dijamin latas tamir umati ala dolal umatku orang arah kong kali kong utawa bersepakat memutuskan kesalahan. Malah Imam Nawawi ngendikan jika salah dalam hisab ma'a adadin kasir dan terbukti tanggal 10 maka sohahat juhu walam yakdi dia hajinya sah dan tidak perlu kok. Tapi kalau dia ma'ajam in qalilin karena dia orang syad maka wajib qadha karena sombong. Jadi misalnya anggar wong darani wukuf iku Senin. Kowe darani wukuf iku Selasa. Ternyata sing bener iku Senin. Utawa sing bener kowe lah. Tapi kan gak roh bener orangnya. Berarti kemungkinan wukufam kan tanggal piro? 10 kan? Ya iku ora oleh. Mergo adadin qalil. Eling-eling. Jadi jumlah mayoritas itu penting dalam ilmu karena tadi wong Islam sakmono aji itu berkepentingan haji nisab. Dewan-dewan di Arab Saudi berkepentingan hajinya. Dan ini dirapatkan oleh pakar falak, pakar lapan, pakar GPS macam-macam. Sampeyan delok rapat-rapat hisab ngeri. Wong kanca kula sing ahli hisab sing bijine nome ora wani melok. Mergo dinyai kancane sing lagi dhisik iso, ra iso. Lah nek melok, dadi utang ngobrol. Kula niku di tangga, kula tak kenang yen candaleme Mbah kula. Mboten candaleme ibu kula, candaleme Mbah kula. Kula tak eling-eling kalimat pun sepuh mama. Riyen kan awal tahun pinten kan mesti beda kan pemerintah BNU itu NU Muhammadiyah itu. Dia ada komentar lucu. Wong sepuh. Ya akhirnya terakhir dari kula. Sani mun tak. Gus wong saiki kandhani lho Gus aja oleh sombong teman-teman. Nara cocok lu kok yo mikir didelok. Kula yo wong bodoh tapi iso ya. Nah, terus dia piye Mbah cara rumus model bodoh iki? Ngapunten Gus kula tak wari rumus model bodoh. Jadi ternyata tadi setelah saya teliti rumus model bodoh itu orang pinter ya, senajan itu tetap bodoh. Tak warai, enggak ben sampean ora kecangkemen tok tapi dibuktikan. Misalnya Mustafa darani tanggal 1 Ramadan itu Ahad. Ya, Ruhin darani Ramadan itu tanggal 1 Senin. Saya cek tanggal 15 bulan Bunderser kok Ahad. Berarti nak kok Ahad berarti cek kok Ahad. Barang dicek kok Ahad ternyata bulan Bunderser. Terus malam 16 ternyata mulai berkurang. Marang 17 lebih kurang. Berarti bener sing darani Ahad. Berarti sing darani Senin keliru. Mergo sing darani Senin berarti kan sing tanggal 15 berarti pas
Eh? Gak, sing darani Senin kan berarti 15 wis tanggal 16. Wis mulai keluar, wis mulai turun. Artinya ngene mak mau cerita, sakjane Gus Nita ini bener dine tanggal 1 iku kok buktekno tanggal 15. Hitung ae sing pas buderser sing dia iku sing bener. Lah wong saiki mau debat tok jajal model bodoh ora gelem ngono maksudnya. Ngono. Jajal model bodoh-bodohan wae lho ora. Padha Islame kok beda-beda ngono sing ngomongin ngono tok. Mergo iki model Islam stabilitas. Nah sing model ahli falak, kuwi karo ana falak isih percaya ruyah bil fi'li bang kuwi ati ilmune. Sing ahli fikih, wae ruyah bil fi'li. Istiqmal semua bulan bareng. Kadang ora manane pokoke kur ngono. Tapi buktekno sithik kok ora. Sajane Allah nggawe pola, Allah kula meneliti adate pangeran. Pangeran gak ada adat. Dunya iku ana bodho-bodhonan, ana pinter-pinteran. Wis tak titeni sunai pangeran. Kula ora ngertos Quran. Misalnya saya kan tak bedhei. Iddah itu trennya pirang wulan? Jawab. Wong mati berapa? 4 bulan 10 hari. Nah wong dipegat ijek head trennya berapa? 3 bulan sampai 4 bulan. Karena dipegati pas head atau pas suci. Pokoknya trennya itu 3 bulan 4 bulan. Wis rungono iki. Ku ngono tenan ki ben ro nak pangeran yo duwe adat minter wong bodho yo minter wong pinter. Saiki misale bengi iki ruhin kawin untuk Sri misale. Dijima jenenge wong nabi. Ya rungono ya. Dijima. Sisuke dipegat. Ya, sisuke dipegat. Mestine karena pernah dijima iddae karena pernah dijima iddae ya masih haid. 2 kali masa haid atau 3 kali masa apa? Suci. 3 kali masa suci itu trennya berapa? 3 bulan. Sri mau selamat-selamat ngerti nak jimaan ruh itu dadi anak. Ngerti wong dene sing lakoni. Nganti 5 hari ngerti, 10 hari ngerti. Rumono ya. 1 bulan luwih ngerti. Hakikate dekne hamil ngerti gak nak sing lakoni ngerti, apalagi dekne mungkin di kroni-kroni dukun bayi utawa wis mreksa. Tapi dekne takoki wong ngene, ditakoki hakim. Mbak Sri, kowe hamil ta ora? Ora. Oke. Mergo dekne ngerti, nak aku nganti hamil idahku 9 bulan kan ngenteni lahir. Rono ya. Lah iya nak dekne ngaku hamil kan idahe 9 bulan. Rono ya. Nah dekne ra hamil idahe kan bisa hanya 3 bulan, yaitu 3 kali masa napa? Suci. Rono. Iki pangeran luwih pinter timbang Sri, sekaruan lho pangeran orang. Pangeran gawe wong hamil kira-kira nak 3 bulan semendung to. Kira-kira. Wis melembung kan. Sehingga pangeran mengendikan wala yakhillu lahunna ayyatumna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi. Kata mikir ayat itu. Seneng ayat swarga neraka tok. Wong wedok iku ora oleh menyembunyikan isi rahimnya kalau dia betul iman billahi wa rasulih. Kenapa dia menyembunyikan isi rahim? Mergo dene nak ngaku hamil kok idahe 9 bulan. Mulane dekne muni ra hamil ben idahe mok 3. Tapi pangeran yo ora goblok. Iddah 3 bulan masa 3 kali masa suci. Iku misale hamil tenan kan yo wis gitu. Lah saiki ngene wae, ternyata 3 bulan itu gak melendung ya berarti idahe bener-bener 3 kali masa suci. Lah tapi kan nak tolong, lah anak saiki misale bojone mati. Kan 4 bulan 10 hari. 4 bulan 10 hari arba'at asyhur wasyra. Tapi bareng 4 bulan misale mustok rohen jima bengi isoke mati. Idahe kan tetap 4 bulan. Nak nyata-nyata gak hamil. Tapi nanti 4 bulan kan melundung. Melundung anak cah kriting mau. Kan langsung idahe rubah. Gak sido 4 bulan 10 hari tapi melahirkan. Paham ya? Ya atau 9 bulan nak training. Nah, artinya apa? Allah tuh bikin ukuran iddah itu sing kena didelok kasat mata. Wong khed bolak-balik secara kasat mata bukti gak hamil. Nak dinteni 3 bulan, 4 bulan, 10 hari kok melendung berarti bukti. Ya sudah kalau wis hamil ya mlebune ayat wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyatrona hamlan.
Tapi saiki wong ora gelem mikir. Mikir terus Arab Saudi pusat Islam, jadi lainnya harus anut. Nah, ngono sih. Anut subuh Arab Saudi tapi subuh jam 10. Wong matlaknya beda semuanya. Arab Saudi itu wong jubahan serbanan. Itu capek macul mbek serbanan. Mbek jubah. Pemenang renang. Pokoknya pakaian sementing nutupi Allah. Di sini Bilal nak sowan Nabi nganggo pakaian ala wong Habasah. Nabi ora piye. Sementing nutupi aurat sopan. Ora gambar Hercules ngono. Aku ya tau mangkel salat mikir wong kausan gambar iku buta. Ya masih salat ora wajib nganggo jubah tapi yo coba. Pemenang nganggo tulisan sing gagadi waduh malah mangkel wong. Kalau nanti mau tulisan semoga Allah mengampuni dosa yang baca tulisan ini. Apa mangkel didongakno? Orang mangkel koyo tersangka. Ya Allah ampuni dosa orang yang membaca. Enggak, semoga Allah mengampuni dosa orang yang membaca tulisan. Roy pas sholat terus kira mangkel. Ya dadi eling-eling. Dadi Allah nak gawe hukum mesti ana penelitian wong pinter. Ya ana wong bodho wae asline. Asline pinter kayak tadi. Nak debat tanggal 1 kok Ahad ta Senin, sakjane cek kae yang tanggal 15 itu dari Senin itu apa? Ternyata mulai benjol, mulai medon-medono berarti wis 16. Sing bener sing Ahad. Saiki diwali iso wae sing bener sing Senin. Ahad darani tanggal 1. Ternyata 15 sangka Ahad, dolan rong bunder. Pas sing 16, pas bunder ya berarti bener sing Senin. Sakjane kan tetep puas, tapi kita ini ngomong tok bar TV omong. Padha Islame kok. Sing ngandani ra apa. Ya wong kafir ora ngarep debat tanggalan ya dul. Wong kafir kok debat tanggalan Arafah barang ya ngomong. Ya sing bener yang ngono bakul saingan bakul lah bakul saingan bakul bakso hubungane opo? Malah jejeran bermangan bakso ngombe. Dadi ning tinggon tukaran yang mergo sejenis ora sejenis kok tukaran. Ya Allah ya. Dadi wong Islam kesunatane tukarane padha Islam. Iku sing kepentingan di Arafah ya wong. Lalu apa ke debat mbek Trump? Cara aku tanggal 1 ku Ramadan, Trump dino Ahad, jare Trump Senin. Lah ape apa? Ape poso Donald Trump. Jenenge anggere debat Ramadan ya padha Islam ya aneh-aneh wae. Padha Islam kok tukaran. Tapi tukaran mbek sapa wong tanggane ya wong Islam. Mesti gesekane ya mbek umat Islam aneh-aneh. Ngono ora usah dijero-jero, biasa wae. Enggak diterangno mari gak mari-mari. Awas sini-sini. Warga wajah saya mana? Ibadah Allah wa Allah tidak disoli kamaring rahmat sopo walikum ngatas sira kabeh. Ya rahmu tegese melasi sopo wa kuming sira kabeh wa malaikat bulan para malaikat ya Allah. Iku ya astaghfiruna jaluk sepura sopo para malaikat laku maring sira kabeh. Ini berita gembira gawe kula jenengan Allah niku selalu membaca sholawat untuk kalian juga para malaikat. Liyukhrija supaya ngetono sapa Allah kuming sira kabeh. Eli dimas tegese langgengno sapa wa taala ikhrajau ing oleh ngetono Allah iya kum ya ing sira kabeh ngetono menajul mati sing boro-boro kedoliman ayil kufri tegese dosa kafir kowe kabeh wong mukmin mesti ditokno Allah sangka kafir ilang nuri maring nuri jelas dadi Allah niku nyifati zate nak wong mukmin niku ditokno minadzul umat ilang nur. Mulane nek dikafir-kafirno wong tenang ae. Wong pangerane sing ngumumno nak kita ini dikeluarkan minadzul umat ilang. Mulane ana sing ngafirno kowe tenang. Dia pengumuman Allah lebih mandi. Dia jelas ya Allah sudah mengumumkan ke kita kalau kita ini sudah dikeluarkan liyukhrijakum minadz-dzulumat. Tapi mereka malah mengeluarkan kita minan nuri. Sembrono pangeran sing di dunya wae menstatuskan kita sudah keluar minadz-dzulumat. Saya tika apa loyo dadi nek kafir wong tenang. Nyatane kita wis keluar minadz-dzulumat. Mereka hafal Quran itu, kandanannya angin. Apa lo? Kulhu atau apa? Modelnya gak gelem ngapal ayat liyo, ada kulhu itu bulan baleni. Mulane do hafal berita, maca kulhu ping 3 padha karo Quran. Akhire kulhu dadi korban bocah. Ilan nuri paring nur ayi liman iki iman wa kana lan ana sapa Allah
bil mukminin akan berperang mukmin rahiman banget.